sasmitane kuwi tak anggap gampang. Ya gampang, yen tak anggap angel ya durung karuan iso digayuh. Sebabe napa, Pak? Sebabe dewa paring sasmita karo Semar. Nggon ku bakal mbangun desa ku itu muli dadi rancak nir ing Sambikala. Waton karang kadempel ki linenggahan pusaka telu cacahe. Waduh. Pusaka telu cacahe. Iya. Napa mawon marang Bapak kula atri paring dawuh. Siji pustaka Jamus kelima sada, angka loro Sekar Wijaya Mulya, angka telu pusaka Mandura ya kuwi Kiai Nenggala. Nah, saiki cah telu iki sapa sing kira-kira arep ning Ngamarta, ning Ndorowati karo ning Mandura? Piye kok do meneng wae iki? Ane ndireng kowe reng? Aku ya paling ora Ngamarta lah. Ndara Puntadewa iki piyaine Lembah Manah andhap asor lila lair batin, aku nyuwun pustaka Jamus lima sada sediyane Bapak. Tak aturake mesti sinuwun Puntadewa paring dawuh. Nolo garing pusaka pustaka Jamus kelima sada tanpa nono langtuk gawe bali. Aku Ndorowati terus kowe karo Ndara Kresna rak rada akrab to? Heeh. Matur apa anane? Ndara Kresna kuwi ya piyaine ngerti karo labuhane Bapak. Mesti diparingke nyope truk Sekar Wijaya Mulya gawanen aturna bapakmu. Mulya rada mayar. Sineng Mandura, ha iki kira rada akrab karo Ndara Baladewa. Akrab dengkulmu kowe. Kerep gelut e aku. Ya sak ora-orane sekali iki kowe ngisori Ndara Baladewa, Go. Aja, aja piye? Aku tak nang negara Ngamarta garing nang Mandura. Mergane aku kuwi wonge getapan to, Tru. Aku nak digetak wong iki emosiku tidak terkontrol. Oh, nek Ndara Baladewa kok sinuwun kula nyuwun Kiai Nenggala badhe dipun betaken bapane Semar. Kepiye? Berdagang jangan berdagang. Berdagang ora toto kok berdagang jangan berdagang. Begadang berdagang ora toto panomane jajanan Bagong kere gedhi bal 17. Semar arep nyilih Nenggala iki dapure bapakmu kaya ngopo? Aku iki aku sing ora iso kuat ngampet. Nek aku nganti emosi, oh geger ning Mandura. Monggo Baladewa iki bola-bali kalah karo aku. Wah, apa? Kono pas kertune elek. Oh. Perang kok tekan kowe ora. Heeh. Nek nganti engko aku gelut duel. Wah, duel. Piye? Malah geger, Semar ora iso mbangun kayangan, malah aku nyirnake Nalendra. Waduh. Suarto sirnake sapa? Prabu Baladewa. Ha kono nggawa Nenggala, piye carane supaya ngrebut Nenggala? Wis iki disaguhi wae. Gareng ning Ngamarta aku ning Ndorowati kuwi ning Mandura. Wis ngono kuwi rampung, kok ndak malah kedowo-dowo lelakone. Perkara kowe engko cara mau njaluk piye nek sirul Mandura kira-kira ora ngeparengake nesu. Kowe ora ndek keprigelan nyolong to, Gong? Kowe kok ngerti? Ngerti wae. Aku iki ming meneng tonggo temaru ki nek kelangan mesti dituduh kowe kok. Ning aku iki ming meneng mergo kowe adikku. Berarti sekondang wis bajigur e. Oh dadi kondang ya kok iki nyolong tonggo dhewe ya tok colong kok. Ming TV e, ming TV, ming TV. Ming TV. Salah aku nek nang omaran di TV kok ana dok bengok-bengok gak yang ora jamak. Nek arep melu nonton ditutup cendelane tak babah omahe. Ha wong ming nyolong kok tanggane tunggal tembok kuwi lho. Lho, ning kanggo lek ora langsung kecekel. Oh, kowe iki ngayal senengane ora. Wis nang Mandura. Siap. Wani to? Wani. Boro-boro dhewe disuwun nenggalane. Eh, Bagong ning tak jaluk ya Bagong. Cile. Cile piye? Piye, goblok. Tak jaluk aja gawe geger. Hah? Aja gawe geger. Ya ora janji, Pak. Mergo kowe ngerti to, aku ki wonge gampang nesu. Heeh. Nek Ndara Baladewa engko alus, Bagong Nenggala tampan ana. Pancen Semar gedhe. Lelabuhan itu tumrap Baladewa. Mula tampan ana. Ha kuwi ketoke penak. Mesti tak tampani tur selesai dengan perdamaian. Heeh. Ananging nek nganti Baladewa getak aku,
aku kira wong ora tau tahan digetak wong. Istilahnya aku kira tau mambu ditantang wong, Pak. Nang antara sing nyuwara elek karo aku, wah, kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mandura mesti bumi angus. Sumbarmu iki lho, Dek. Kowe nek omong kaya ya kaya tenan-tenan, kowe iki mengijen arep bumi angus Mandura. Oh iki asli terus ora sembrono aku nek ngene iki ora dililani wae. Waton nenggolo tekan kene caramu piye aku manut. Sak karemu. Asli tenan. Lahir batin, lahir batin. Yo, wis. Oke, bawa aku mangkat. Nek kabeh katon wis padha sarujuk. Aku njaluk ndang do dilakoni. Ya. Sowano ning Amarta Ndarawati lan Mandura. Bapak perlu pusaka telu kuwi. Nek kowe iso ngaturake pancen anak sing bekti karo wong tuwa lan iso mujudake gegayuhane wong tuwa. Ning yen nganti kowe ora iso nggawa pusaka telu, anakku telu, aku ora sudi ngaku anak karo kowe. Gunane apa aku ngingu terwelu jerapah karo barongan. Ora kena dijagake. Endi kongkon urung sida iki wis ngunekke terwelu ya. Ha iya, engko iya dikongkon urung sida wis ngunekke jerapah. Kowe apik aku barongan e. Ngerti tak klethak ndase Semar e. Gonggong karo bapak kok kaya ngono to. Ana ngunekke wong sampe nae dhewe ora. Eh, bapakmu iki sing ngukir jiwa ragamu. Ora ana bapakmu kowe ora lahir ning jagat. Mulai ayo do menyang. Yo, ayo dadi wong tuwa iki kemenangane ngono kuwi ya, Truk. Wong tuwa dhele ember ning ngarep lawang kesandung dhewe yo. Sopo dhele emberi? Monggo sing dhele dheke dhewe. Pokoke wong tuwa ora tau salah kok, Truk. Nek sing dheleke wong liya sampar bapakne dhele ember cenarangan. Pokoke ora sah ora kebenaran terus bocah iki. Ya wis pokoke kudu manut. Sok kowe nek karo anakmu yo ngono kuwi roda berputar. Bapak karo kowe sia-sia. Sok kowe anakmu ya iso nyeneni ngono sak penakmu dhewe. Ora, anakku tak sayang, anakku cerdas kabeh. Nang nganti tak dukani kene anakku goblok. Kaya bapakne. Ya aja mulane, aja. Men pinter men tumangkar budine. Ngono. Lemu arep mangkat sok kapan? Saene dinten menika kula bidal. Dinten menika kula bidal, Pak. Kula rada kengsel, Pak. Kengsel piye? Niki nggan kula sekonten genduran patanggon. Mula kula tak mangkat genduran sih mengkene pun rampung genduranan kula tak mangkat teng Mandura. Sinambi sangu ngiseni weteng mengko nek ngamuk ndak. Wong ngamuk niku nek ngelih ora iso gayeng pengamuke. Ya sak karepmu. Ngamuk kok ngelih ki ora fokus. Sing diamuk rugi engko. Iya sak karepmu Bagong. Sidemat janing paduan karang adembel. Nalika semanten gumarenggeng pangandikanipun kula Semar tinampi ingkang putra ketiga Kilurah Nolo Gareng Petruk sumawono Kilurah Bagong. Data sakoleh mangke kasaru geder jaba. Sami alok yen tono priagung keparang rawuh wonten ing padukan Karang Kadempel. Wonten minggah madaning pendamping padukuran. Katingal kelongok madaning padukuran nenggih Raden Wisanggeni Bambang Antasena. Raden Gatotkaca, Raden Hanantaraja datang kantun, Raden Abimanyu dumrojok tanpa lara panakarya cingak kang samya mulat. Blegegek ugek sadulita, mel mel. Pitike jago ora padha tarung, penjake ora padha ganter-ganter. Lah kok iki Karang Kadempel malah kerawuhan lancur-lancur Pandhawa. Putra-putra Pandhawa Nala Gareng, waduh Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu terus do rawuh ning Karang Kadempel. Wah, jan seneng ya ring delok cah nom-nom gagah-gagah ngono kuwi. Wah, ya membanggakan. Glurung, pepunden-pepunden lancur-lancur Pandhawa do rawuh. Ardo ngapa ya, Tru? Ambu. Engko gak gawe kisruh ora. Kuwi lancur-lancur Pandhawa iki piyaine do tata krama kok. Timbali Pak wigatine apa? Iya, kowe do anteng dhisik nggih Pak ngestaken dawuh nggih Pak. Ndara Wisanggeni bekti kula Den. Iya.
kakek ini Semar tak tompo tiba sepodo-podo kek syukur Ndoro Seno bekti kulo tak tompo tiba podo-podo kek Ndoro Gatut Kaca bekti kulo iya Siwa Semar tak tompo tiba sepodo-podo Ndoro Abimanyu bekti kulo iya Siwa Semar tak tompo tiba podo-podo Ndoro Antarja bekti kulo ngitin iya Siwa Semar tak tompo tiba sepodo-podo Ndara wisang nindara antasena bekti kula den ya nala garing tak tompo ya nala garing tak tompo ndara garut kaca ndara Abimanyu bekti kula den ya nala garing tak tompo ya nala garing tak tompo ndara Antarja bekti kula ya nala garing tak tompo ndara wisang nindara antasena ndara garut kaca bekti kula den ya Petruk tak tompo ya tak tompo truk ya Petruk tak tompo ndara Abimanyu ndara Antarja bekti kula ya Petruk tak tompo ya Petruk tak tompo Ndara wisang ning ndara tasena ndara garkoca ndara biwane ndara terjo kelu-kelu angkatan gedar. Suwen truk. Tamune 5 bagekke kabeh. Ndandake wektu. Bagong tak tampa bektiku tampa anu pengestuku tampa ana. Nggih, kula pundi? Bagong tak tampa pengestuku tampa ana. Nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Urung rampung, Gong. Semen wong ora urung ya ming pengestuke kok. Pangan ya ora warek. Ya ora ana dayane apa-apa. Weh aja ngece nek pangestune putra-putra iki ana dayane. Ora mungkin. Dayane ana pangestune sugih wingi-wingi to. Nyatane ya kere kaya ngene. Enten apa niki kok ting gruduk rawuh teng arang kadempel. Siwa Semar, kula pancen aku ingkang boyong lawan putra-putra Pandhawa liyane. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, aku ingkang mboyong sumanan marang Karang Kadempel. Lah, enten apa? Ya mung kepengin mbuktekake kelawan Sasmita ingkang wis tak tampa, Kek. Sasmita napa? Muruhanira ya Siwa Semar. Yen to watara 7 dina ingkang kepungkur wis anggene kuwi nyumpena. Wondene ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan. Karang Kadempel kene katon padang jingglang bareng tak titip priksa padange mau asale saka Sunarapa tumuli aku mlebu jroning bali wisma Karang Kadempel lah kok katon kakek Semar kuwi lenggah ana ing pendopo mongko ora sak baene Sunar ingkang banget mblerengi mau asale saka barang ingkang dipangku dening kakekne Semar kula mangku napa lampu napa kok dadi Sumunar dudu perkara lampu nanging yang mbok pangku mau Sanghyang Candra tegese Sanghyang Wulan dipangku dening kakeke Semar malah katon aneh pendak-pendak sapa ingkang caket lawan Kiai Semar sarandunging badan wong mau tumuli uga mencorong Sumunar tan prabeda kaya Sunar ingkang timbul saka raganing kakeke Semar mula kang saka kuwi aku pengen nanjihake jane Kiai Semar kuwi duwe sedya apa lan duwe gawe apa lah kok dadi aneh temen Sasmita ingkang dak tampa mula tumuli aku nganti karo anak-anak Pandhawa liyane ingkang gelem tak kanthi sowan marang ing Karang Kadempel ingkang wigati upama ta kakekne Semar kuwi bakal kedunungan kamulyan muga-muga para putra iki bisa kesawapan dayaning kamulyan mau kek rungokke kowe. Harpa ming batur kaya ngene ning nek diimpekke bendara apa ora gleleng. Aku kok mangku Sanghyang Candra. Sanghyang Rembulan tak pangku mongko sing impekke Ndara Wisanggeni. Ndara Wisanggeni iki ora baen-baen. Mula iki mbiyen diwujud disebut wiji sejati merga tukule dadi wong sing wasis waskitengesti pinter tur digdaya. Ya iki sing iso dibanggake ya Ndara Wisanggeni iki. Waduh. Terus wis krungu aku. Bapak mangku Sanghyang Rembulan. Gong, Bapak mangku Sanghyang Rembulan. Arep mati wae. Kok cangkemmu ki elek terus to karo bapak? Kok arep mati piye? Sing jeneng wong arep mati ki nek ngimpi dadi manten. Ngono. Mimpi dadi manten kuwi jarine wong tuwa, jarine percaya kena ora ya kena. Kuwi sing diimpekke kuwi bakale mati. Nek ngimpi loro bakale waras,
nek dimpekke mati dawa umure ngono kuwi diwolak-walik. Nek ngimpi banjir, omahe ketaman banjir, kuwi bakal kena cilaka. Nek ngimpi omahe kobong, kuwi bakal kerejeken. Nek ngimpi omahe woh, kuwi bakal kelangan. Lho. Ana sing ngandhakke nek arep kelangan kuwi ngimpi nek untune botol, kuwi sedulure bakal ana sing ora ana. Ning ya ngono kuwi gumantung karo kowe, percaya apa ora. Ora percaya ya ora apa-apa, percaya ya apik-apik wae, wis ngono kuwi. Terus nek Semar mangku Sanghyang Rembulan iki artine apa coba tak takon. Ayo manut bapak, wong bapak sing dimpekke kok. Apa Semar iso ngarteke apa? Ayo mesine iso. Ayo coba aku tak krungu. Werdine apa, Mir? Kok werdine apa, Mir ora? Impen ki ana telu lho. Ditakokke sik karo Ndara Wisanggeni, ya kuwi Titiyani, Gandayani karo Puspa Tajem utawa Kacitra Kasudarsana Kadrodase. Impene jam pira? Ndara Wisanggeni. Ngimpiku wiwit tabuh loro, mongko aku isih melek. Tengah wengi aku isih melek. Tumuli jam 1 kae aku mapan sare, Bagong. Oh, jam 2 aku ngimpi. Lah kuwi ngapusi. Lho kok ngapusi piye to? Wong turu kok iso ndelok jam. Ngapusi kuwi. Gawe-gawe kuwi. Ora yo ngerti kaya Ndara iki ngerti. Aku melek ki gagat bangun esok, Bagong. Jagone do kluruk, kuwi tegese wis esuk, urung karuan. Onten jago sing kluruk sadurunge jam 12 kuwi ana prawan meteng. Kuwi malah ngerti artine, kok ngerti. Brang wetan wis sumamburat, abang tegese wis esuk, Bagong. Dadi imen kuwi wancine ana tegese. Wah, oh, Semar mangku Sanghyang Rembulan. Iya, pancen ngono. Wah, la elok. Tegese apa le nek kowe ngerti? Semar kuwi arep entuk kanugrahan. Apa iya? Heeh. Delokan nek ora percaya. Kok kowe ngerti? Aku sing nglakoke lakon iki bola-bali kok. Ngono kuwi akhire kancro. Malah dibedhekke saiki iki piye to kuwi? Ora apa-apa, aku iki jane sengit Semar mimbungan bangun, bungan bangun. Nang ndi-ndi kok Semar iki bangun apa-apa rumantane Semar iki gablek apa? Ha iki sing disuwuni kaya ngono kok bungan bangun, bungan bangun. Semar bangun pendopo, Semar bangun pasar. Ukasna lho sing dibangun Semar iki. Heeh. Ha ya ben ya wong kersane kaya ngono. Ya dipimpin kudu ikhlas lahir batin, Gong. Kudu iso ngladeni. Ha iya. Mula aku njaluk keterangan karo Siwa Semar, tegese piye? Eh. Kula niki lagi rasanan kok sampean wis padha prisa. Ngoten. Kula niki wau rembugan kali anak-anak kula nek pengin bangun desa ning jebul syarat sing sinasmitaken dening dewa menika mboten enteng. Lho, syaraté apa kok ora enteng? Syaraté kula kudu iso kenggonan pusaka telu. Pusaka telu apa? Siji pustaka Jamus Klimasada, loro Sekar Wijaya Mulya, angka telu pusaka Kyai Nenggala. Monggo anak-anak kula niku waune do cing clemong saguh. Sowan teng Amarta Ndarawati lan Mandura, ning bareng tekan Mandura do rebutan, do ora ana sing wani ngadhep sinuwun Mandura. Lah niki nek sampean rawuh mriki mengajeng ngempek kamuktenipun Semar niku mbok perkara mukti munggah derajat, munggah pangkate mboten. Ning mukti sampean kula kinten mung kudu melu uyung-uyung anyeng kuyung marang gegayuhane Semar. Niku sing dikarepke sasmita sing mangtampa, Ndara. Yen wong bab perkara kuwi aku saguh mbantu kek. Eh, sagah, saguh. Iki mboten enteng lho sampean kudu matur karo pepundhen. Aku karo Kakang Antasena yang bakal sowan marang Praja Ndarawati. Matur karo Siwa Ndarawati. Bakal nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Yo, aku sing karo Wiyadi kuwi sang risengan ning Ndarawati, Mar. Mengke nek keng wong mboten maringake. Nek wakku Ndarawati ora maringake disuwun ngambil karo kakekne Semar, tak kira tak anggap Siwa Ndarawati iki ora ngerti labuhane kakekne Semar. Mula wis dadi ceping tikat nek nganti ora maringake rawe rawe rantas malam-malang bakal tak putung. Sampeyan mangke adu arep kali Ndara Sencaki, aku ora wedi karo mak cilik garpa ruji. Siwa Semar, aku lawa diku Abimanyu sing bakal budal marang negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada marang Siwa Puntadewa. Lah sing teng Mandura
yen pancen keparang kaki aku tak budal ning Manduro ya mung aku ora duwe kanca. Wah Semar aku golekno kanca. Ha niki Bagong sing selo. Kowe selo ta Gong? Selo aku. Piye napa? Kon ngapae? Derek Ndara Antarja ning Manduro. Wah bajigoro kowe nang. Mbok ngomongi ngarep sekmu ning ngukti was mempeng aku. Kapan kuwi? Saiki mangkat. Demen bathuk ureng. Ngapa? Demen to? Ngapa to? Anget to? Heeh. Iki aku tok arep masuk angin, Reng. Masuk angin kok arep krasa. Krasa no meriyang awake. Heh, Bagong ora gelem nderek ndara montor, jo tak sepatani masuk angin selawase urip. Cangkem memer. Mbok sing apik. Lho kowe iki karo bapak kok usak penake dhewe bapakne dicangkem-cangkemke. Nek omongi wonten mecotot to. Karo anake kok tegele kaya ngono sepatani masuk angin seumur hidup. Piye bayangno aku truk. Umris-umrisen selama hidupku piye? Apa ora mesake aku? Ayo mesake. Ayo mulane bapakku nek omong kon nganggo aturan. Apa lambene ditemplai potensio? Men ngopo? Men nganggo aturan kok sampe naik dhewe. Saguh ora. Aku ya lara, Pak. Saguh ora. Lho, lambeku wis garing. Saguh ora. Mataku teng kepire, Pak? Ki saya parah ketoke, Pak. Nek ora saguh ora apa-apa. Ning aja ngaku dadi anak Semar. Wah, berat iki. Ha wis, Ndara Antarja. Bi Bagong, kali kula nggih? Yo. Ning ora jajar. Lah, ndel ora. Ah, wis pahit iki. Ayo tekan kono-kono nganti ora disuguh. Ya mesti disuguh prasmanan enak-enak ngono kok. Wah, wis cilaka iki. Nggih, Nderek. Yo, mel aku ya Bagong. Nggih, siap. Oke. Ndara Antarja. Aku ku ambles bumi, Beb. Kowe pengen ngrasake ambles bumi ora? Oh ya pengen. Aku ku ambles terus ora tau bumi ya sing tak ambles. Bola bali ya ambles bles. Kira-kira ana kesempatan bles. Ning kudu bumi. Ya wis ora apa-apa, mengko ambles bumi karo aku nggih. Bisa ngayomi? Bisa. Asik. Eh, di pengalaman anyar truk tak mangkat. Mugi-mugi sedaya sami rancak Ndara. Dumrajak tanpa laraban. Rawing Begawan Durna. Nalika semanten akarya kagiat kang samya mulat nggih. Ki lho ra loro garipe truk sawu ra Bagong. Menika mboten pangling Begawan Durna ingkang rawuh. Sami wilujeng Mremban. Kandhak mlekucuk swalu gembal, semarante, semarante, hawela, hawela. Ayo Semar. Nek kala ora nemu swiji apa praptaku ning Karang Kadempel. Kula ngaturaken bekti nggih Mremban. Ya ya tak tampa, tak tampa. Pangestu kutamanana ya Semar. Lha pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan.
bekti kula penemban. Ana lo gareng nak tampa. Pangestuku tampan ana ya ana lo gareng. Kula pun dinggo jimat maripin ana ning kasantosan. Bekti kula penemban. Oh Petro kantong bolong tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Petro. Nggih. Penemban. Bekti kula nggih penemban. Oh Bagong tak tampa pangestuku tampan ana Bagong. Nun nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Petro. Bar ketekan piyai-piyai kok ketekan iki ya piyai iki piano iki piano piye ketoke piyai ning jeroane gento iki ya udu kaya weh domongi kok delok nek ora percaya kuwi iki pendhita lho Gong pendhita iki saiki oke sing serban ketune ming putih tok ning jeroane lecek pirang-pirang termasuk Durna kuwi kuwi senengane ico-ico nglincipi carang papa adu kono adu kene. Mula mir. Ngati-ati ya, Pak. Iya. Aja gampang diblithuk karo omongane Begawan Durna. Wah, ngger ana rame-rame telusap-telusup ah kuwi provokatore kuwi. Oh iya ya, Gong. Heeh, mula ngati-ati, mula tak arane pendhita ndok bosok ya kuwi. Kok ndok bosok? Ayo jabane apik ning jero ne mambu. Heeh. Bagong kowe omongan apa Bagong? Mboten omong napa-napa. Tanggep aku ora krungu ya. Aja salah tampa, tekaku ning papan kene ora bakal gawe geger. Tekanku ning papan kene ora bakal aku duwe penjaluk apa-apa. Ning aku minangka dadi dutaning anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel, sowan bapakmu Semar. Enten apa? Kok aneh. Sinuwun Ngestina menika Nalindra Gung Binathara. Kok utusan panjenengan mung rawuh enten pedukuhan Karang Kadempel. Niku ora jeneng aneh. Nek lumrahe nek duwe sedya mong kantun nimbali kula sowan wong kula menika namung derajate ngaceplik kula menika namung batur ning kula menika tansah ngestu padha dhateng pernatan hukum negari Ngestina ya Semar ning kanggo jaga marang sakabehe ingin diutus Begawan Durna sowan marang ngersaning Semar Badranaya matur suwun panemban wigatosipun nah iki ngene ya Semar nalika semono aku tinimbalan dening anak Prabu Duryudana kaget atiku apa to wigatine dene Begawan Durna tinimbalan mongko ora abdat sabene nimbali karo Begawan Durna. Tumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh karo Begawan Durna. Bapa penemban, mboten kanyana-nyana kula menika nyumpena bilih Semar Badranaya abdi ngamarta menika mawa cahya badanipun. Tumuntun kula nampi siwisik saking ngersaning Bathara. Bilih sinten ingkang saged kelenggan Semar negarinipun mboten kitang namung sak uruping damar, sak umuring jagung. Negari menika badhean jayeng bawana kuncara dumugi wonten pundi papan. Tumuli dawuh karo aku, mila Bapa Durna kula atur sowan dhateng Karang Kadempel. Semar katimbalana sowan wonten negari Ngestina. Menawi Semar mboten purun, kadhangwa Semar betah menapa? Menapa betah derajat pangkat? Menapa Semar betah bondo donya? Kula aturi grobaki negari Ngestina mboten badhe kula awel. Waton Semar sagah rawuh wonten ing negari Ngestina. Ngono kuwi gentikane anak Prabu Duryudana. Mula tekane Begawan Durna ning papan kene minangka duta pengawalan ning Nalindra Ngestina Semar supaya kowe tak boyong marang negara Ngestina. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk kepiye bakal keturutan? Uripmu ora bakal sekeng kaya ngene iki, uripmu ora bakal melarat kaya ngene iki. Nek kowe gelem tekan negara Ngestina, ora ketang ngomong telung kedheping kedheping paningal, kowe lenggah nang negara Ngestina, oh pendopo pedukuhan sing kaya ngene iki dirubuhke. Tak bangun sing anyar. Sing kabeh sarwa ukir. Yen perlu ukirane diprodo, Mas. Lho, apa orang gleleng? Omahmu sing mburi kuwi dirubuhke. Apa memper kowe iki ponokawaning Nalendra? Omah kok gendenge ora komplit. Ana gendeng, ana seng, ana plastik. Kale mesake temen to, Semar? Kowe iki abdining para Pandhawa lho. Kowe abdi anak-anakku Pandhawa. Lah kok uripmu isih sekeng kaya mengene? Uripmu isih sarwa kekurangan. Mula waktu dina iki mujudake sewijining kalodhangan. Dene kowe bakal kaboyong marang negara Ngestina. Ayo, tak kanthi bareng sak lakuku. Jaba kawis tak cawisake kereta kencana ing atase ming batur, ing atase ming ponokawan, kok dadak dipethuk nganggo kereta kencana. Kuwi nek ora saka tresnane anak Prabu Duryudana marang kowe ora bakal kelakon. Mula kang saka kuwi Semar. Arang-arang to kowe numpak kereta kencana. Dina iki lakonana. Yen perlu mengko nek gelem tekan negara Ngestina, kereta kencana ngeterke kowe bali ning Karang Kadempel, kereta kencana ora tak suwun bali. Ben lenggah ning Karang Kadempel,
dadi titiane Semar. Apa orang Gleleng? Semar nek golong Amarta kon nitih kreta kon sono. Kreta kon sono sing kembari kreta kagungan anak Prabu Puntadewa. Lah, apa ora moncer? Apa ora moncer? Hm? Kuwi nek kowe gelem. Wandene kowe ora gelem. Ah, yen ngono kowe pancen badal dawuh anak Prabu Duryudana. Mongko pernata negara Ngastina, sapa sing badal marang dawuh Kalendra Ngastina, bakal nampa pangukuman ingkang sakmurwat kelawan keluputane. Apa kelakon? Kowe bakal dihukum dening anak Prabu Duryudana mergo kowe ora gelem budal marang negara Ngastina. Dra. Tata-tata lho, Dra. Siap. Itu iki rembugane mulai memanas iki. Kowe apa aku manut? Sing mangsuli kowe waku aku ya manut, aku ya wani nek Rudurna, aku ya wani. Aku wae ya, Gong. Kowe apa aku? Aku wae. Engko sing bengok kae ora keturutan. Ya wis men ya, ora apa-apa, wong biasane wis kowe, aku wae. Oke, kowe wae ya, Tru. Apa aku wae, Tru? Wani wong wani. Eh wis ora doting clebung aku tak wangsulan. Nuwun sewu penemban. Kula niku didhawuhi sagah-sagah mawon. Ning nek sakniki kula dereng iso. Lho, sebabe ngapa kok ora iso? Mergi kula nedeng gadah damel. Lah, duwe gawe apa Semar kok ora ulem-ulem kowe? Hm, duwe gawe apa? Apa dikira Begawan Durna ora iso nyumbang? Apa dikira ana Endra Ngastina Prabu Duryudana iku ora iso weweh karo kowe? Lah kok kowe ora ngaturi marang priyagong-priyagong negara Ngastina? Ene iki dudu ewoh perkara kula duwe gawe niku mboten. Ning niki ewoh kula niku kula duweni panjangka. Panjangka apa? Panjangka kula nggih menika mbangun desa. Lho, mbangun desa? Nggih. Lah niki lancur-lancur Pandhawa pun sami lenggah wonten mriki Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu niku sire pancen ajeng bantu kerepotan kula. Lah nek kula niku duwe gawe kok kula tinggal lunga niku terus kula mengke disebut pengarep sing ora tanggung jawab. Kawula kula padha sengkut gumregut, kawula kula padha banting raga meres keringet. Kok kula enak-enak lenggan sila tumpang kendangan dengkul teng negara Ngastina niku terus kula disebut menungso sing pripun kula tak takon. Ora mboten adil nek carane kaya ngoten niku mula nek saged diparingi inah. Inah. Sapa inah sing endi kuwi maksude? Inah niku wektu. Oh, wektu. Nggih, nggih. Wektu inah sawetara pirang dino, pirang sasi. Nek saged pertengahan tahun 2020. Niku kula ketoke nembe selo. Pertengahan tahun 2020. Kira-kira kuwi isih ana sing njaluk lakon mbangun desa ora ya Semar? Nek ora ana cocok kowe ora ketemu karo aku. Ning nek ana, kuwi iso realisasi sasi. Tegese kowe iso ketemu karo aku. Ning nek ora ana meneh, njuk kapan nek ketemu karo aku? Kowe aja gawe kagol kok gleneng atiku lho Semar. Kowe aja gawe mangkeling atiku. Wangsulane kang kaya mengono mau, sayekti kowe meng nolak alus ngarang apa sing tegal parangake Begawan Durna. Lah nek kowe nolak alus karo pekaring keparangane Begawan Durna, oh apa kelakon dosa? Kowe bakal nampa apa hukuman saka negara Ngastina? Cilik, kowe bakal tak bontol tanganmu, tak kerincong sikilmu, gede kowe tak leboke pakunjaran. Gede-gedene kowe nampa hukum pidana pati Semar. Ameng arep nesuwe kok cucul sarung to kok. Katokan training nek nggo ndupak rai kan iso trampil tru. Ayo jenenge ngono kuwi ra sopan. Maksude sing tok adem iki Begawan Durna. Durna dadak disopani apa cangkeme wae ra sopan kok. Dadak disopani. Ning kuwi pendhitane ngrato, as ora urusan. Loh, iki bakok ngapa kok ucul klambi iki? Kuwi gatine apa kowe ucul klambi? Ngene, Mbah. Aku arep rembugan karo kowe. Rembugan perkara apa? Rembugan kata-katamu sing terakhir iki mau. Kowe muni piye mau? Balen ana muni piye? Nek Semar ora gelem tak bayangane negara Ngastina, Semar nglanggar peraturan hukum negara Ngastina. Semar bakal tak rangket. Tak bondo tanya kerincong sikile gedene Semar tak
hukum pati ana negara Ngastina. Ha iki sing terakhir iki aku sing ora seneng. Aku sing ora pati seneng saiki aku tak takon, Karang Kadempel iki kebawa keperintah negara ngendi? Negara Ngamarta, tegese kuwi di luar batas negara Ngastina. Wong sing urip di luar batas negara Ngastina kok entuk hukum pernatan negara Ngastina kuwi aku tak takon. Kuwi pasal pira, Dur? Hah? Iso ngomong kira wae. Neng kene aja main ngrembug hukum. Ha iki ki SH. Waduh. Ya Pak ya. Iki sarjana hukum nyempelekke. Kok gawanane sempritan. Hakim garis hakim ya. Oh. Meng bal-balan. Dasar sekolah hukum garang. Nek aku yang ngrembug perkara hukum ning ngarepe anak-anak Ismar, kewirangan kowe, Mbah. Ora sepangkean sampean. Sampeyan omong sampeyan iki dhewe niku nganggo ngelirik ngiwonengen nonton ngarep mburi. Suasanane piye? Kowe iki nang ngendi? Mburimu wis apa sing lenggah? Ndara wis sanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Ku nek muni tak dawuhi, aku nyekel sempritan. Prik. Brus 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 remuk sampeyan. Loh, iki putu-putuku. Antasena kuwi putu anake Werkudara, Gatotkaca anake Werkudara, Antarja anake Werkudara. Werkudara kuwi muridku, Abimanyu kuwi anake Janaka. Risanggeni anake Janaka. Kuwi murid-muridku kabeh. Tegese iki putu-putuku kabeh. Ngene, Mbah. Nek masalah bapakne iki murid sampeyan, terserah. Nek ra putu-putune ora murid sampeyan. Perlu bukti. Den, opo? Lha Antasena? Piye? Nek enten wong model ngene iki apike? Tutuki. Model ora kowe. Antasena? Piye, Mbah? Omonganmu kaya ngono to, Ger? Aku ming manut karo pernatan Karang Kadempel. Lan aku sowan mrene iki wis masrahke awakku karo kakekne Semar. Nek kakekne Semar paring gawe opo-opo karo aku nyendikani. Lho, kowe ora manut karo Semar? Bagong ki anake Semar. Apa sing didhawuhke Bagong aku nyendikani. Upama kowe iki didhawuhi kon nuthuki aku ya gelem wong aku mbahmu. Ora gelem sebab apa? Modar kowe. Ora menang nang kene dur kowe. Arep kowe iki nggawa Kurawa segelar sepapan ning nek wis aku kaya ngene iki wis nganggo kathok trening abang ngene iki. Tak taleni apa jeneng iki? Tampar putih ngene iki ngati-ati, ati pine tanggae tak sikat tok. Oh nyolong kok dipengpengke gong ora. Aku nameng jotosi wong iki ora nganggo mesakake. Lho, nek ngono kowe nemu-nemu tembung jotosi kuwi, kowe arep ngantemi karo Begawan Durna. Lho, nek sampean ora nyuwara elek, tangi lamun wong iki nang ndi-ndi nek suarane apik, mesti oke kancane, oke sedulure. Ning gandeng sampean niku nek ndi-ndi suarane elek, ya mestine oke mungsuhe. Wong ora dongjong lho. Awak gemes wis kowe. Ngangre kok kaya ngomong ciak dhewe. Diciaki di mana diantel. Ora model kowe. Nganggo kata-kata sing modern ben wong milenial iki ngerti. Ya Mir. Apa Mir kok cungar-cungir? Kowe ra dus pirang dina. Tonyo wae. Mangsane aku iki sedina adus ping 4 e. Asang ciduk. Kowe lah, mah, kowe, kowe, Gong, kowe karo bapak kok wis ben nengke wae. Piye teruske ora? Lho. Saiki ngene, nek pancen kowe dadi pepalange Begawan Durna ngene Begawan Mbayong Semar. Sirmu piye? Karepmu piye aku manut? Oke, kasar wani alus wani, Mas. Ora usah dadakku ki ngomong. Bagong ki wonge piye-piye wani, pandangane wani, petengane apa meneh. Kowe ngejawab apa kowe? Aku ngerti kok kowe omongane kendel ki mergo nggawa Kurawa. Nek nek ora nggawa Kurawa kok nang ndi-ndi meng dingklu. Pesen es teh ora wani ndengangak kowe. Mergo wae jiri asline. Nek nek nggawa Kurawa wah cangkemmu kaya mercon. Carcer carcer. Ning ora ana nyatane. Boyongen Semar. Rangkai dhisik. Mayate Petro. Lho, Gong, eh. Ora apa-apa, ora apa-apa dengkulmu kuwi ora. Mangane mayatku, ora lu wong mayite kanca-kanca. Nah itu dengkulmu mlocot ora. Hah? Langkono, batange Bagong. Wah!
rasa lole lole. Orang orang yang beren gantel to. Ayo share mobil. Nek panjang mana orang bukan kono. Orang nengen papa ni bawa neter kata jen. Lo, karena pun nanti metu jopo. Aiki, iki aku rasa neng iki. Pendito mulang bab sing elek. Nek wis ijab, wis resmi yo metu jero. Ado metu jopo. Iki jenenge dosa. Eh, sembuh ra omongan. Ayo metu ja, ayo. Aku yo nek kowe metu jopo, aku yo metu jopo. Ben padha oh, ora gelem tak bumi angus sekarang ya cembelane. Iki jenenge wong ora support apa Pak? Wong ora support kurang sithik. Eh kurang piye? Sportif. Nah, orang sportif. Orang sportif ngopo, Pak? Nantang wong-wonge sing siji wis metu kok kowe tengok-tengoki ngopo? Aku po? Heeh. Aku wedi karo Durna. Wae wong mau duadi kuris tak pasah ndase kok. Wong kok uteke kaya ngono iki lho, akal-akale piye ngono lho. Ah kowe iki nek seneng aku dicundho manik modar. Durna iki ampoe truk, aku nantang. Aku pengen ketok gleleng e. Nang ngarepe wong semene akeh iki bagonge pengen ketok nyeri ngono lho. Ora apa-apa Petro. Kongkone ngamarta Petro. Wis sekali-kali aku iki dadi rol. Waduh. Hal terus sik wis kaya ngono kae piye? Iki dong apa iki? Iki lho. Ndara Antarsena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja iki nek kon perang luwe apik mbangane aku, Pak. Lah terus kowe? Aku MC-ne. Sing ngurutke tata cara, sing temandang iki. Wo, lah edan. Cah Bambung malah goleke gawean karo bendarane. Wong iki nek bentuke kaya genthong ngene iki wis. Nek omong waton jeplak. Kowe ngerti to Kakang jaman nom-nomane awake dhewe senengane nyetel uyon-uyon salone leboke genthong. Heeh. Ha ya iki kaya ngene iki serone ra jaman ning gemrunggung ning ora ana nyatane. Ora tajes-tajes ning sira lho kene. Aku wong tuwa ya digepleki sampe nake dhewe. Are ngopo? Are ngopo? Are tok tenang kaya Durna apa piye? Ora apa-apa kok aku ya mung ngomong kok. Ora wani. Akhirnya dulu bisa ngedi si luwih nom rawani gong. Wah, iki ampo iki. Iki nak muni bagong mani karena aku lempo, wah aku lu geluduk mana biye. Senang gue ndak ada urunan tuh kaki kursi roda, ayo. Wah iya yang. Iki si Jiki lor iki ampo iki. Karo bapak. Saja kok maido. Ndak tak sepatani bapak biye. Sepatamu ki nek mandi nang aku wis wingi-wingi aku rekoso uripe, Pak. Penyepatane aku ping pira? Bagong ngrekoso. Ah wis ngrekoso ket biyen dadak tok sepatani. Bagong lempo, pancen aku ora iso mlaku rong dina mergo asam urat. Ora mergo kowe nyepatane. Eh pancen menur siji ki nek karo aku pancen wani tenan. Gus Ndara Antarsena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Sak durunge sampeyan tindak teng negara Ngamarta Ndarawati lan Mandura, mbok kula njaluk karang kadempel ditentremke. Yo, njaluk pangestu yo kae. Njaluk pangestu Siwa Semar. Njaluk pangestu Siwa Semar. Kurawa tak undurke ni Abimanyu rasa melu-melu. Sing rusa-rusa wae sing kemandang. Yo, ngati-ati Kakang Antarsena, saku bebantu karo Kakang Antarsena kae. Ah, mbun. Mbun. Boten sah sampean ngaso ke mawon sampean niku arep nuwun sewu tinemu Taruna ning kula percaya
wong tua kaya kula niku kebak pengalaman ning nek bab ngelmu kalah karo sing enom. Mula pengalamane kula ngelmune sampeyan mengkira ketemu dalan metu kagem ngrampungi perkawis menika. Kakek Semario, monggo den kula kanthi manjing salebeting Bali Wisma Ndara Abimanyu. Iya iya Simo Semar, aku mung kari manut nolo gareng Petruk Bagong dalem Pak, dalem Pak. Wonten dawuh Pak. Kena dadi peperangan ning aku ora kepengin kawula karang kadempel kesempyok ing aradan. Aja nganti ning kesempyok ing peperangan. Nggih, siap ngestaken dawuh. Nggih Pak ngestaken dawuh. Nggih Pak ngestaken dawuh. Pengrawit karang kadempel wis samapta. Sampun Pak. Kemana Bapak badhe kondur mlebet wonten ing Bali Wisma kairing gendhing menapa? Manut karo Bagong. Niki pun do latihan, Pak. Latihane apa coba? Nika lak ketawang napa jenenge? Sing piye, Gong? Kowe iki ora ngawur. Ditumpak ke kereta Jawa. Ora keprok watu ndasmu kowe. Wong tuwa kok iringane tumpak ke kereta Jawa ora. Kowe kok karo aku kok gege mangsa to kowe? Mboten, Bapak. Ana iku tresno ali Bapak, ora ditumpak kereta. Pripun dusung? Hus. Dhuwure ora. Petruk kowe wae. Wingi latihane kanca-kanca niku pelok, Pak. Pelok gendeng apa? Dedel ora ndamdut kok. Nggo kontur ngedaton ora. Dedel apa? Aku njaluk Setro ora ngawur le apa iki sing bonang ki ora. Soale iki pembonang ki gantian iki. Benjelan. Pemain cadangan. Mun sing bonang ora iso ngrusak anu aku iki dabukan ya ora cetha. Ya wis ben karang ya. Sing bonang ki andalane saiki ngono. Nabuh ora penting, sing penting ayo ben ku gayeng-gayeng kok ya. Aku njaluk Santi Mulya. Waduh, angel iki, Gong. Peksi kuwung ora. Monggo. Kaperanggul mungging ayuto kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar ngong kepapaknya mungging alokok ngong mbok menawa pancen wis diajangi jembar karo anak-anak Semar. Ketitik iki malang-malang kadhaone ngarep aku, ora pangling ki Bagong. Pati Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Sampeyan tekan iki aja napa, nggawa para Sata Kurawa. Nampa dawuh pengendikaning Kakang Premban Durna, kinen besmi karang kadempel. Nah, berarti sampean tekan iki ora arep tumindak apik. Ning semedya tumindak elok. Ala kok ala. Allah ta? Iya, pancen mangkono. Wis. Kowe rasa ndadak kokean gunem sing tanpa gunane. Saiki ngene, niatmu piye? Iki aku isih membuka dialog menuju perdamaian. Nek kowe ora iso dijak berdamai kanthi apik-apik. Ayo wis nuwun sewu, paripaksa aku nuruti sing dadi karepe Pati Sengkuni. Sing bibiti perkara kowe. Lha kok dadi kowe saiki yo iso muni dijak rembukan sing apik-apik. Mergo aku kilaf. Menungso iki kedunungan ina lali salah apes lan mati. Emosi aku. Durna muni kaya ngono mau aku emosi, wekasan aku ora iso meper mubal babaling kanepson nganti aku kurang ajar nantang karo Begawan Durna.
Saiki aku sadar bahwa apa sing tak tindakake iki memicu kerusuhan. Mula ayo saiki rembukan sing apik-apik. Bapakku tak tarine piye carane supaya gelem nang Ngestina ora ketamung sedelo. Nek wis rampung pakaryane bapak. Nek kowe gelem, nek kowe ora gelem maksa kepengin gunakake kekerasan ya nuwun sewu. Ki Chris John iki mungsuh. Chris John iki sapa, Gong? Pemain bal-balan. Us. Ngendelke Antasena apa dikira Kurawa wedi? Ah ya monggo nek arep mlebu ICU. Aku sing ngelekke lho. Nek nek sampean nekat nuwun sewu, niki pancen wong peng-pengan tenan. Niki Kurawa ajeng nekat, Ndara. Nek Kurawa nekat, ora usah melu-melu go jotosane kabeh Pakdhe Pakdhiku. Modar ora kowe. Aja mung Pakdhemu, mbahmu jotosana. Lho, mbahku sapa? Iki arep dhewe iki. Kok malah aku ditawak-tawake dijotosi. Sertayu wonten dawuh. Wis ora kena diperinggake becik. Wajib ditegeli para-para kawanin pancen Semar ora gelem tekan negara Ngestina mriki. Ngestaken dawuh. Paman kula tur seminggah. Bagong ora gelem enake wong tuamu aja kelakon dosa. Karang kademel tak bumi angus. Silakan, nina nuwun sewu lho nek kewalik kula ora tanggung jawab. Sampeyan ora iso gawe lara para wong-wong karang kademel ning sampeyan sing morak-marik barisane aja dundang Bagong gene marganing patimu ketiban tangane Ndara Antasena sampeyo mati dening aku bon cekek-cekek nggih wong edan ora nantang kok jur minggat ayo Pakdhe nek arep kepengin kewirangan mungsu Antasena gene marganing patimu kaya Antasena Thank you.
cocok tumbak jebol dadamu Yono Seno. Gong tak tusuk mangkel aku sampean candak sirae terus diwalik set si surtali wis Antasena blup kena dada tembus apa lagi dekoke tumbah tak usung nak nyum wah asik bareng wonten tumbah tak dudut samblok ke sirae Surtayu men iso satu kaya sampean lho. Heeh. Malah kula melu mencelat e. Jenenge kowe urung kukuh bakuh. Durung sentosa awakmu, jian gleleng tenan. Seneng aku. Gemes ya aku karo sampean. Wong e uncul aku uncluk. Kaya wong petuk, petuk dasmu. Nang temandang ampuh ra jaman-jaman. Rambung e, rambungane asip mangkat. Gatut koco dasar Pronyoto Siwokarto Marmo. Ayo nanti Semar kukupan Siwono Yontoko bedanda dari Gatut koco. Wah sumbar weyan mati we. Wah pasah dia jamu mutiar dini aku harap menyerah tangan di atas kepala pasukan udara sudah siap pasukan bumi sudah siap pasukan darat sudah siap kalau anda melawan satu tembakan peringatan kalau anda tidak melawan ditembak kepalanya hati aku mati ternan aku
ini orang limpe melayu gunangan Satpol PP nyilakan ngati tenan. Ayo gong, kapake gong. Plotroke. Aja. Kowe iki senengane anggere miloro wong. Ancamane mung siji diplotroke. Senenge aku. Mangkel aku. Apa aku bagong? Kowe arep metu ngendi kowe, ha? Kowe metu bumi Petrus saiki sambles bumi. Kowe arep metu dhuwur gareng iso mabur. Helikopter 2 harap segera menuju ke tempat pertunjukan helikopter. Modal ora kowe. Wis tak kanu nganggo brek-brekan ngene iki. Wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kijang 2. Aduh, aku njaluk ngapura, Bagong. Kowe tak ngapura ning Kurawa aja bali. Hah? Iya. Anggere ana sing kemliwer nang kene. Tutuk ndasmu. Ya to, Lur? Heeh. Komandan angkatan darat. Linmas. Wah. Komandan kok Linmas ki opo? Linmas ya, Lur. Kowe iki nek ora ngerti rasa sok omong to, goblok ning gaya. Oh kuwi penting aku kuwi. Ngayal wadah. Wah, jantupan aku. Komandan kok Linmas. Ya komandan iki golek sing dhuwur, misale apa Maijen apa Letjen. Lan sak piturute kok Linmas. Ayo mulai kowe. Mulai ora? Helikopter 2. Iya. Aduh, Kang Ri krungu tembung helikopter kok teratapan. Ini ora bali ngrekoda wis tak mulai Kurawa tak jake bali kabeh. Leng malang gerik. Oh iyalah liye. Aku ki sing meneh kadigdayan karo kowe kok malang gerik. Nang ngapunten aran kesupen. Weh. Pripun, Den? Wis sak jam luweh. Wah, cilaka iki. Aku ora wis sak jam kok ora medhun. Ati glindingke. Cilaka iki. Ning ngoten kula ya wis boten iso, Den. Ya wis kliwat sak jam ya wis ora iso truk. Jetenak pusakaku ming sak jam. Oh iya. Njajal gong ndase digraji. Ndasmu. Nenek mlethek. Oh iki ki jaminane ming sak jam. Ming sak jam ya. Nek kowe 7 dina. Modar kowe. Wah, gleleng aku arta. Arta dasar kene nang pasar aku arep pamer kasu debian arep nggo linggih sareng nggawa keris wak tusuki awakku. Ngeling-eling lho nek nganti liwat saka pinung dina nek nganti ketusuk tenan aja sambat mati tenan kowe. Aja. Wis rasa wae, Tru? Wis rasa. Wis tuku dodol obat oles kok biasane wae. Ayo dadak. Malik buka sulapan barang aneh-aneh ora. Heeh ya. Bapakmu nanti gong, kalau celuk lagi, yo kalau celuk kontra ini.
Eko Den Prayitno Semuriris Semuriris Eko Balik Titi Oni Gondo Yoni Ong Trisonyo Purnomo Sasi Kilar Kilar Ong Aku dawuhmu nyendikani kayak saiki pariko dawuh sapa sing tok dawuh supaya mboyong pusaka sing mbok butuhake wae ora pun dibadum rata Ndara Gathotkaca teng Amarta sampeyan teng Ndarawati Ndara Antarja teng Mandura wis tenan ngono nggih yen panjenengan kaya mong aku njaluk pamit Siwa Semar dina iki budal marang negara Amarta wae aku njaluk pamit budal marang negara Mandura aku nyuwun pamit tak nganti adik kula nang Wisanggeni budal ning Ndarawati yo kek ngatos-atosne ngampun ndadosaken pasulayan lho nek ora pareng ya wis ora apa-apa ning wadene sampeyan wantun nggih monggo ning kula nuwun namun ngantos ninggal tata kami yo ngono Kang Melinge kene Semar yo wo ngisoke dawuh yo Kang mangkat ayu Dimas tak dherekake yai Setyaki tinunun gataniro wirang tumandang Setyaniku garwaniro gawarnarnir garwarniro Ing Nek wedi aja wani-wani nek wani aja wedi-wedi majile Nganti ketrikel-trikel suaramu Mboten sakakian gunem Ayo nek pancen Ranggir Antasena lumuh dikai becik awer arep gawe geger negara Ndarawati ajangi dadanipun ing paman ing Garbaruji ya aku ora marani lho Pak Lajengse nek sampeyan ngejak gojek tak ladeni nek ngene ditemtokke aku kelakon boyong Sekar Wijayamulya apa ora monggo nggih kula ora dosi seru ayo gak sini siji ora tak rasake kok sajake ngrapal Jaya Kawijayan mabruk ning diadaku kok semrepet lagi iki Antasena diantem kok iso sesek napasku ya mak cilik tak kira kowe ngejak gojek ning jebul tenanan ya ndalok ngapura nek aku mentolo karo kowe lho mak cilik
Prabu kula dipuntulungi. Kok sik tak jaluki tamba aja meneng wae. Nggih. Kita kapake. Ora tak kapak-kapake kok. Kok ngerti aku njotos? Pengerti kok kaya aku ngantem mak cilik? Ora, aku iki ngajeni karo mak cilik. Lah kok kowe ndungkluk kok Setyaki ndrojok awake? Masuk angin paling. Ora sembrono to. Masuk angin duduk kuwi sak kursine. Ora sembrono aku gak. Kena ngopo? Lah mak cilik yo ngantem aku sak kayange nggon dodol. Sesek e. Mula terus aku matek daya kekuatan sungutku paringane Yang. Sungutku iki nuwun sewu lho Pakdi. Sing iso nguripi wong mati ku ra mung Pakdi Kresna. Lho, kowe yo iso, iso. Nek tak wateki tak peres metu banyune nggo nambani wong loro iso. Nggo nguripke wong mati sing durung titiwanci yo iso. Iki nek nggo ngasor-ngasorke mungsuh tak sembah utawa tak dingkluki. Ngisor dengkul mungsuhku iso lumpuh ora di kekuatan. Aduh, Setyaki. Wonten dawuh. Kowe lumpuh. Aduh, Prabu. Nggih, kula nyuwun pangapunten. Kusi iki tak rembuke sike. Iya. Ning saged to iso iso. Aja kuwatir, ayo tambani. Ning sekang Jamulya tak jalu. Dipun caosaken mawon, oh Prabu. Tinimbang kula ngagem kursi roda. Tak paringke ning nek is rampung dibalekke yo. Ya, ora bakal kok kakekne Semar ki arep tumindak sing ngono. Nek nganti kakekne Semar kuwi duwe niat elek tumrap Sekar Wijayakusuma tugelen gulane Antasena. Tenan? Iya. Omong aku tak cekeli lho Antasena, cekelono, cekelono. Asli aku ora bakal ngapusi. Ing. Kresna sinayeng manggelung mintonaken. Mintonaken dewi kramaniro. Iki tenan ora Pakdi. Lho, lah ya iki Sekar Wijayakusuma. Kok pote ra ono? Iki tukul ora sarana ditandur. Oh, lah ya wis. Tak boyong ya. Iya. Wis ngeni. Kaya apa ning kono? Ni. Apa, Kang? Rene. Kembang diwenehke, diboyong. Lah iki macile kena ngopo? Lumpuh, mau kena gejala stroke. Setelah iso tambani, Ger, dipun tambani, Ger. Iya, Kusike. Masak susu. Pusaka iki digawa, aku tak nambani Majelis Setyaki. Wis, Ger, wis. Rumah saku kok iso nggo mlaku ora, Lek? Ora iso. Ngubah ngono. Saged, Ger, sekedhik. Madeprana iso mengkurep ora? Saged. Badhe pun menapaken. Lho, suntik. Ah, sama. Werna-werna ora. Ya, waras ya, Lek. Sok meneh aja nganu, kekuatan ki ana sak nduwuring langit isih ana langit. Sak nduwure wong ampuh isih ana sing luwih ampuh, sak nduwure wong pinter isih ana sing luwih pinter. Aja sok ngleleng. Sampun, Gen. Wis, geng ngadeg. Waduh, matur nuwun kula nyuwun pangapunten. Ayo padha-padha. Pakdhe nyuwun pamit ya. Iya, Antasena sing ati-ati ya. Ya. Ayo nih bali nih Sekar Wijayakusuma digawa. Ayo Kang. Badhe nyuwun pamit. Siwon Darawati aku nyuwun pamit. Iya ya. Nger sing ngati-ati aja kaya bocah cilik ya kulo. Kok orang pati nduga mono ana petungan-petungan ingkang perlu tak cocokake kawan kanan ing Kakang Semar. Oh iya panjenengan warengipun kowe tunggu praja ya kula mboten parangaken nderek. Ora usah sagedhakan iki kowe ora usah nderek tindakipun Kakang. Mriki ngestaken dawuh namung ngatos-atos kok ora bu iya aku tak jujuk ning Karang Kadempel kaya ngapa to kahanane dene Kakang Semar kok panjaluke werna-werna. Iya kula semanggaken paduka Kanjeng kok ora bu iya Setyaki. Thank you.
Kudoro barek kakangku opo ora pangling iki kaya sowan majamu ya kuwi si Abimanyu lawan Kulub Tetuka. Wah moro kaki timbal ono wigatine opo Abimanyu karo Gatot sowan ana ing negara Ngamarta mongko tanpa tinimbalan dening barep punto kakangku Dimas kadangipun kakang Sumeneo sawetara pun ngakang diandang marang soaning atmajaku sakarune yayi yo luwe prayoga Abimanyu Padarjo sak prapta munggir anakku bocah bagus dan sampinaning-aning kawidadan niring sambikala oh kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya yo ngger tak tumpa ora liwat pangestu ning wakmu tampanono kula mendinga jimat paripindayana ning ngasandusan Tetuka Padarjo Kulub Gatotkaca dan sami nanging kawidadan wuh Prabu niring sami kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya ya Gatotkaca ingsun tampa ora liwat pangestu ingsun tampanana Abimanyu Padarjo pangestunipun Paduka Rama Kyai Jodipati kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama Kyai ya tak tampa Gatot padha slamet dan sampeyan ing kawidadan ning sami kula sowan kula Rama Kyai bekti kula kunjuk wah ndak tampa Abimanyu Rarjo sowan munggir muninggi Kanjeng Rama sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Rama Gatotkaca anakku lanang Padarjo mriki paman ning sami kula sowan kula lebih saking rubeda kulub sakarone sawise katon asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe moro diagi matura marang awakmu ing Ngamarta ana wigati apa dene sira kurup sakloron sowan mongko tanpa tinimbalan ngger Abimanyu apa dene Gatotkaca sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadana sowan kula menika mboten saking pigajenganipun ingkang putra piyambak namung dapur dipun utus dening Siwono Yontoko siro diutus dening Kyai Semar iya kasinggihan mekaten wigatine apa ngger moro gage matulo nalika semanten kula nderekaken dhateng kadang kula pun nyaji wisanggeni anggenipun lempakaken sanggihaning para putra tuwin kakanthi sowan dhateng Karang Kadempel njumbuhaken kan pasumenan ingkang linampan dening pun kadang kula Yai Wisanggeni tumunten sak sampunipun menika Siwono Yontoko paring dawuh bilih badhe anggadhahi sedya nedhi ambangun desa. Kula nyuwun pangapunten. Nanging ngendikanipun Siwono Yontoko sedaya badhe rancak gegayuhan ingkang ginayuh dening Siwa Semar menawi Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun Siwono Yontoko. Apa ingkang kudu ingsun tindakake Abimanyu?
ngendipun Siwa Badrana ya paring dawuh badhe rancak anggenipun badhe nglampahi ambangun desa menawi para Pandhawa suka paring ngambil wujuding pustaka Jamus Klima Sada kinarya syarat sarana pambanguning desa Siwana Yantaka Wapunta Dewa Semban kula miat langeneng kalanggiwan agrar pandan moncar om tinan ler kekonang somsoro tetan padang kasur lan pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing urk udara ora pun kakang ing bakal paling pangandikan nanging wangsul ana ature anakmu lan nanging Tanjung Anom Abimanyu Gadot wonten timbalan Rama Kyai wonten timbalan Rama Kyai upama to Semar duwe kepinginan bakal mboyong pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada mesthine ora usah dadak kongkonan karo Abimanyu apa dene Gatut Kaca ngluhurke derajate para Pandhawa Semar kudune sago sowan dhewe marang negara Kamarta nanging sabab apa dadak kongkonan karo anak-anak Pandhawa banget-banget nggone ngasorake derajate para Pandhawa mulo sing gedhe pangapuramu gandeng siji pustaka Jamus Klima Sada ora kena pisah karo para Pandhawa loro kegayuhane Semar mung sak desa wae aku dadak nganggo pusaka pustaka Jamus Klima Sada kowe bali yogir matura karo Semar Badranaya yen to pustaka Jamus Klima Sada ora bakal luwal saka negara Kamarta yen Semar butuh kudu teko dhewe ning negara Kamarta ora sah dadak kongkonan sapa-sapa Gadot Rikata Dyan Gathotkaca kinon mapakarga suta Kekapira Kresna Parta maneher saktinira ing ujaran wangwang Nyuwun mapunten Bu. Sewu kalapatanipun inggih putra ing Pringgondani Tadah Wadana Rama Kyai kula nyuwun pangapunten. Sanget-sanget Siwana Yantaka anggenipun paring dawuh dhateng ing putra pun Gathotkaca. Saged lan botenipun pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada kula ing badhe amboyong menawi ngantos sowan kula wonten Karang Kadempel mboten nganti pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada kados pundi mangke gempal manahipun Siwana Yantaka lan sak mangke boten badhe pitados malih kaliyan ingkang putra pun Gathotkaca mila saking menika timbang wangsul kula wonten ing Karang Kadempel ingkang putra ing Pringgondani boten boyong wujuding pustaka Jamus Klima Sada nadyan putung mugi kabandhemna remuk mugi kasawurna wah cangkeme Pandya Bala Pandhawa Mbyaka Mulung Mangung Siring Sata Kurawa Gambah Ongkesra Gatite Nyuwun mapunten Kang Prabu Paripaksa kula ingkang radi mingset anggen kula sowan anyaget lenggah paduka Kanjeng Kang Prabu kembar sedhiwa ragile ning apa mula gage matur marang wak kadangmu sepuh ing Amarta supados samangke sampun ngantos pinaya ing para kawula supados samangke sampun ngantos dados raosanipun para kawula negari Ngamarta ing atasipun Kakang Mas Jodipati mula sora dhateng putranipun piyambak menapa dening Kakang Mas Madukara samangke menawi ngantos seling surup kalian pun Abimanyu tanpa ndhe namung badhe dados regejegan menawa kula suwun kanthi sanget monggo to kula aturi metang kula aturi gelar tuwin kula aturi gulung
lelabuhanipun Kakang Semar tumraping para Pandhawa menika mboten saged kapital mawi wilanganing driji. Namung sampun marambah makaping-aping bebasanipun Pandhawa kunceng antos gelung, Pandhawa jabang antos celaprang. Kakang Semar mboten uwal saking lelabetanipun kalian para Pandhawa. Menawi namung nyuwun ngampil pustaka jam 5 sedo paduka awal, tumuntun pasrahaken Rembang menika dhateng pun Kakang Mas Jodipati. Monggo Kakang Mas Jodipati menika mboten saged pirembagan ingkang dipun ginakaken namung ngokol. Menika mangke mboten kanten-kantenan kedatosanipun to Kakang Prabu. Sedaya lumen rawuh. Pusaka gage gawanen areng marang Gatotkaca apa dene Abimanyu mangsa boronggon mung ngrimuk sarta ngremake penggali ing kadang Munjodipati apa dene Madukara pun ngakang percaya marang sira kadang ora gil sedhiwa nok-nok ngisaken dawuh nyuwun pamit jeng ati-ati aja kaya bocah cilik sedhiwa. Mulang kowe wani karo wong tuwa. Sekecap-kecapmu padha karo ngilani dadane wong tuwa tuamu Pandhawa. Nyuwun mapunten Rama Kyai. Menawi kula aturaken menika supados sak mangke kula saged jagi dhateng kesagan minangka dados satriya. Wah, mulang karo wong gerang. Nyuwun mapunten Rama Kyai. Dadi palangi Werkudara. Kowe ngerti watak wantune kadangmu panenggak. Inggih, kula ngertos. Namung menawi ngantun menika kula badhe ikhlas notoaken dhateng pejagesang kula. Notoke kanggo sapa? Kagem anak kula Gatotkaca. Bocah ora ngerti tata krama aja walabi. Ndak gedhe ndase. Ya ajare. Ora pati-pati lereng durung kutobat karo wong tuane. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten, Mas. Wah, inggih kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Mergi menapa? Namung badhe anambak dhateng pinten-pinten raosanipun para kawula. Ingkang sami priksa jenenganipun Kakang Mas Mulasara dhateng ing putra piyambak. Menika rak mboten sae to. Mangke kinten ingkang putra kaliyan tiyang sepuhipun menika mboten rukun. Mboten gathuk tuwin mboten mathuk ing pemanggih. Tumenten kula nuwun sewu ingkang ngumbar dhateng mubal babaring nepsu malah sing tuwa menika lak mboten prayogi. Wah, inggih menapa mboten? Yo. Sak banjure piye? Kakang Prabu Darma Kusuma sampun maring dawuh dhateng kula, pustaka jam 5 sedo kinen maringaken dhateng Gatotkaca. Wah, aja ngapusi. Mboten. Menawi kula wonten matur dura ngersanipun Kakang Mas Jodipati, jonggo kula kinarya lintu. Kuwi tenan. Inggih. Wah, ya wis. Sak karepmu ning kowe kudu tanggung jawab. Kula tanggung jawab, Pak Mas. Thank you.
Abimanyu Gatotkaca wonten timbalan paman wonten dawuh paman Pustaka Jamus Klima Sadaka paring ing wakmu ngamarta kowe ingkang kudu ngasta nggih ngistaken dawuh reksanan aja nganti tiba ning astani wong kang kurang tanggung jawab mung buta kinarya syarat ya cukup syarat wae yen wis paripurna kondurna nunggih ngistaken dawuh budhala ngistaken dawuh Kanjeng men dawuh Kakang Mas kaya ora mentala weruh longane Pustaka Jamus Klima Sada kepareng paduka ayo neng Karang Kadempel karepe Semar piye monggo Kakang Mas kula dherekaken netrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanigara saketer kene dunganing kunglir wuwu sing pini panca la jagat dewa bathara Antarja iki kasinggihan kula ingkang sowanku kemarin ngaturaken sembah sumengga ping pabekti kula kunjuk ya tak tompo gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wakmu mandura tampanono kula pundhinggo jimat paripin dayaning ingkang santosan janur gunung kadingaren nggonmu sowan negara mandura eneng apa Antarja mugi dadosna ing kawuninganmu kula dipun utus dening Kyai Semar Badranaya inggih Siwanaya Taka lho diutus dening Kakang Semar kasinggihan mekaten wigatine namung badhe wonten suka lelaning penggali paduka Prabu amaringaken ngambil pusaka mandura lho maringke ngambil pusaka mandura piye kacariyos bilih Kyai Semar badhe gadah kajat inggih menika mbangun desa mongko nyatanipun menika mangke mboten badhe kasembadan menawi mboten saking pambiyantripun paduka mandura aku kudu piye panjenengan kedah maringaken pusaka Kyai Nenggala piye pusaka Kyai Nenggala. Kyai Nenggala arta gawa ning Karang Kadempel. Iki kasinggihan mekaten. Wah, jagat dewa bathara. Antarja, wonten timbalan. Mesine kok iso mikir. Kowe wis dewasa, iso ngulir budi. Ing ngatasé Kyai Nenggala kuwi pusaka kadewatan. Ora pusaka bain-bain, ora pusaka. Mung salamake pusaka nanging pusaka kuwi pusaka kadewatan barengake marang Anata Mandura Prabu Baladewa. Lah kok dadi dratate Semar wing arep bangun desa iki dadi anggo syarat pusaka kuwi? Semar iki wong gerang ora iso mikir. Yun mampun ta. Nyatanipun ngendikanipun Kyai Semar kados mekaten Bali, nun Bali. Lho kersanipun paduka Prabu nunduk dateng kula kandha karo Semar kandha karo Semar yen ora bakal kasembadan boyong Kyai Nenggala menawi ngaten menapa kula kedah ngrudha paripeksa dateng paduka wa Mandura piye menawi ngaten menapa kula kedah ngrudha paksa dateng paduka wa Mandura mergi menawi ngantos kula wangsul mboten beto Kyai Nenggala lingsem raos ing manah kula ing atase kula menur satriya dipun utus mboten saged ngrampungi karya menika raos kula sampun mboten saged netepi dharmaning kasatriyan. Terus kowe arep apa? Terus kowe arep apa? Iye, kula badhe ngrebat Kyai Nenggala. Iblis lanat. Kowe malah wani karo awakmu Mandura. Kowe ngrebut Kyai Nenggala. Antarja, kowe menungso apa kowe?
dene dewa wae ora wani nyilek Kyai Nenggala. Mung derajate Semar, Batul Getibal miturunane nyilek Kyai Nenggala. Ora melek mripate, ora nyawang karo Nata Mantura Prabu Baladewa. Nyuwun pangapunten Wa Istri. Mas kok ajang kempe. Iladal. Ora kan wedi alus Ratu Mandura. Wa Prabu, nyuwun pangapunten. Kula estripun mboten badhe gadah niat wantun dhateng panjenengan. Nanging menawi panjenengan sampun miloro dateng Wonolorjo, kula nika menungso dudu kewan. Ayo cobane kaya ngapa kekuwataning Ratu Mandura. Antarja, antarja aja kaya bocah. Kresno iki. Inggih. Kok duka-duka nesuwar Antarja. Kula nuwun mampunten, nek nganti Antarja wani pripun? Lho, lak mau dicoba. Dijajal opo piye? Bola dia mung Antarja ora bakal wedi. Antarja kowe wani? Wantun. Lho, bocahe wani. Nun sewu lho, panjenengan niku dereng prisa kekuwatane Antarja. Mula dadi piyayi menika aja sok ngembe ngempukke watu ngatoske banyu. Karemu piye? Antarja sowan betahipun menapa? Nyuwun ngambil Kyai Nenggala. Lajeng aku ra entuk. Antarja panjenengan tak wiloro, tak ajar. Nek wong tuane ra trima pripun? Lho nek wong tuane Antarja ra trima kok tekan kene? Tenan apa piye? Tenan apa piye? Nyuwun pamit kula tak matur Kanjeng Rama. Aja wis. Nantang Kanjeng Rama padhake. Wong tuaku ki wong jireh. Kula tak matur. Ya piye? Ana senengan pisang geni ugi sowan wonten negari Turawati. Lho. Wigatine nyuwun ngampil Sekar Wijaya Mulya. Ingin sakawit kula mboten ngeparengaken ning gandheng kula menika kemutan lelabetanipun Kyai Semar. Lelabetanipun Kakang Nayantaka tumuli pusaka kula paringaken. Lah samangke menawi panjenenganipun Kakang Prabu menika dipun suwuni ngampil Kyai Nenggala namung sekedhap dipun suwuni ngampil kok ora entuk. Menapa panjenengan niku mboten kemutan dhateng lelabetanipun Kakang Semar? Lho lah aku ya kelingan. Lah nggih, menawi kemutan mbok ya diparingi ngampil, ming mari ngampil kok angeling apa to? Lah kuwi pusakae. Wijaya Kesuma menika ya pusaka. Sami-sami pusaka kula maringaken kok panjenengan mboten menika mengko dikira, lho anake Prabu Basudewa ki jebul apik Kresna mbangane Baladewa. Kresna disuwuni ngampil diparingi kok Baladewa ora ki? Yen ngono pancen bener omongane wong kae Baladewa ki wonge galak ora entuk disili apa-apa. Pelit. Yo. Kok jur mak slonong saka tengah epek-epek. Antarja, wonten timbalan. Kyai Nenggala wis diparingake iki lho. Wo, matur sembah nuwun. Ora caturan. Kula ngaturaken panuwun. Ora caturan kowe Nenggala. Inggih ngestaken dawuh. Terus piye? Sampeyan ngaten monggo nyaketi Karang Kadempel sowan dhateng Kakang Semar. Sedyanipun menapa, pikajenganipun menapa, ora malah sekeca ta ora usah dadak nesu-nesu kaya ngaten mriku. Oh ngono. Inggih. Ya, wis ayo. Budhak ning Karang Kadempel monggo Kakang Prabu kula dherekaken. Thank you.
Semar, kula janjane piye to niate? Lah kok anak-anak Pandhawa mbok utus waya nyuwun pusaka telu. Pusaka ke pusaka ning Koko Prabu Mandura lan pusaka ning Kyai Prabu Darma Kusuma. Yo, piye Semar jane? Jane keterangane piye Semar? Wah, Depol. Karepmu piye? Astanipun niki mung dienggo syarat. Lah iya. Syaraté syarat apa? Mergi kula menika nampi sasmitaning dewa. Jawata badhe matedhaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Pamong Agung. Wahyu Pamong Agung nggih. Lah syaraté kudu nglumpukke pusaka telu niki. Pusaka telu niki wis mlumpuk teng Karang Kadempel. Muga-muga niki syarat wis sah. Teges wahyu bakale mandhap. Lho, lak banjur sapa sing arep nampa wahyu? Kula piyambak dereng ngertos, Ndara. Kinemulan mendung sanginggiling padukuhan Karang Kadempel. Angen danu kaya bakal jawah dres. Jroning Karang Kadempel parandening mangke ana kilat sak gebyaran ing nganyigar punang mendung tengah biak nyareng itu muruning wahyu kalih werni sang pamong agung manjing anggane Kelurahan Semar tuwe nata Ndarawati. Malah sampeyan ngonten kok sing entuk kabejan lho. Cahya ingkang siji manjing andane iki Kakang Semar. Ha. Berarti wahyu pun manjing enten angganipun ingkang abdi pun Semar kali sinuwun Ndarawati. Ingkang pancen pantes lan cinampilan kewajiban kedah momong dhateng satu ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Inggih menika para Pandhawa. Kekiatan ning wahyu menika dadi sangu anggen kula mbangun desa Karang Kadempel supaya luwih apik lan supaya luwih becik Ndara. Pusaka tak suwun. Monggo pun rampung kok kelih gunake. Tenggolo iki sok ora manut. Karepe nek yah niki arep dolan dhewe. Purnane gati sura Sudira Jayane ingkang ret. Oh, berat tekane kula Dharma Suci. Oh!
iya. Mengkene kono kok bengok-bengok. Koko Prabu sampun. Sampun, mangke malah panjenengan boten kajen. Lusirku ki ngandani. Ngandani ya kena ning aja ning pasewakan. Menika nembe wonten Narindra Siriwaka. Mangke ndak malah gegeran kaya ora apal karo watake Bagong. Ya wis tak kuat-kuatke. Ora kuat dibecakke. Bagong ki ora. Iki senengane aku wis wegah, aku mau wis omong karo kowe to aja gawe masalah. Aku ora gawe masalah kok diwarai kok. Aku nek diwarai sapa-sapa ora wedi. Petro dalem Padurarjo sak praptamu pono kawan. Wilujeng Gusti. Nering sami kula sowan kula bekti kula kunjo. Iya Petro ndak tampa Bagong Padurarjo. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Sowan kula nering sami kala kula kepareng ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjo. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Kula cancang pucake weni dumaweng wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuhanan modar. Ngene iki dianggep ora tata krama. Oh iya. Iya ngandake bahasaku ya apik. Petruk padha raja samraptamu. Pangestunipun Sindrawati wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Petruk tak kumpa pangestuku temanana ponakawan kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Ponokan Bagong Padurarjo, pangestunipun sinuwun Kresna, wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong, pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ing kasantosan. Dipun sekecangen nipun lenggah sinuwun. Iya Bagong, kowe wis ora kurang kepenak ponokawan Bagong. Matur sembah nuwun. Petro Padurarjo sapratamu. Pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjung. Yo, pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Wong edan Bagong Padurarjo. Wong edan Bagong Padurarjo. Lho la iki apa ora ngece karo aku iki? Aku ki ratu tinimbali karo Batur kok ora diwangsul iki piye Kresna? Gong, hei. Mbok wangsulan to. Kowe wis tau ora aku mlebu rumah sakit jiwa kok. Ha ya urung. Ah, mbok sing apik nek ngomong iki. Ngenaki atine ora wong ngenaki atine kanca iki sepira abote to. Aku ki nang omah disembah anak putu lho, Tru. Bojoku wis ngambung tanganku. Kene kene mung diedane danke, arung tau edane dunake edan. Koko Prabu menika ya salah kok. Lho salahku ngono apa? Wong Bagong ki ora tau edan kok dunake edan. Ya aja ngono to. Nadyan to kawula ning aja sak kepenake dhewe. Wah, sajae loro ati tau naik edan. Inggih, sajaipun ngaten wong Bagong ya kedunungan rasa. Ya to Bagong. Ah iya, anu nggih. Ya wis. Anu apa? Bagong. Wong bagus dhewe sak donya. Raharjo sak praptamu. Bagong. Lho iki dunake edan ora wangsulan dinake bagus ora wangsulan. Kono kok ora sampe luneng jero kowe mari geger wae kok kowe. Kowe wis tau ora aku bagus aku ki ngiloe sok semaput lho, Tru. Kok dunake bagus iki lho. Wong ngelulu karo wong ngece iki nglarakke wong ngelulu. Kowe ngerti ora wong ngelulu? Ora ngerti. Wah, kudune ngerti wong ngelulu ki nek wis dimplok terus dingelulu. Diulu. Wong lulu ki ngunekke wong ning ora karo wonge, ning srole nyuwara, ning wonge sing dunekke ning jejere. Kuwi lara banget asline. Aku ki bayi wae tak liling sok mecicil. Kok dunekke bagus. Koko Prabu sing lumrah mawon. Yo Bagong, Padurarjo samraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa ngono e penak dadak wong bagus wong elek. Bekti kula kunjuk. Yo. Pangestuku tampanana. Kula tumpuk kula ket. Allah kowe. Modar ora kowe. Walat karo ratu iki ngono kowe. Kula pundi nggo jiman dayana ning kasantosan. Petro. Nun. Slamet. Nggih pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng. Bagong. Nun. Ora clometan. Iki keraton tutundang kamu. Wah, anggrisik gojek kaya idak ndasmu. Diar kowe. Wangsulan tak iki gage. Mana mau ora wani kok. Idak ndase arepe dhewe apa? Ha sing seru. Baterene entek. Eh, baterene entek. Tak cesik-cesik komen rada seru to. Tak cesik ora. Petro Padurarjo, pangestunipun Ndara Janaka wilujeng. Bagong Padurarjo. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng. Apa Bagong? Batrane entek. Pangestunipun Ndara Janaka
Bekti kula gonjo. Iya, tak tampa. Petro Padarjo, Petro Padarjo. Wilujeng Doro kembar. Bagong Samat pangantenipun kembar. Doro. Doro. Wilujeng Bekti kula gonjo nggih, Den. Iya, tak tampa mangestu tampan ana. Petro dalem sinuwun. Ana wigati apa dene sowan mongko tanpa timbalan mara gage matur marang panjenenganing sun. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar? Petruk matur ingkang terwaca. Sadèrèngipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebah siti sekula bening tulen kula kelopo apun tambah bilih wonten lepat kula anggen kula munjo atur ngersa paduka sanata. Lan nyuwun pangapunten mawi kiranging tata krami duna dungkaping tanduk jer kula menika namung batur, kula menika namung panakawan. Mila mboten aneh menawi kirang tata krami, mboten aneh menawi kirang Subasita. Ora dadi apa Petruk matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti dungkap angka kalih. Sawan kula mung mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu nggih. Ya kene bapakmu dene utusan marang sira Petruk. Ngaten sinuwun. Udakawis sampun wonten setunggal candra menika, bapak menika kula waspadai niku kaya wong lara ning ora lara. Kaya wong masuk angin ning ora masuk angin. Lah niku dadi bingung raos sing manah kula kali Gareng kali Bagong. Wong bapak niku dicaosi daharan ora dahar, dicaosi undukan ora diunjuk. Penerawange kaya adoh ning katon suwung penyawange. Mula kula kuwatir. Neng nganti eneng apa-apa sing tumanduk dateng bapak sing kelangan nggih ming kula Gareng kali Bagong. Terus kula catelu sowan kersane bapak. Matur kersanipun bapak. Pak eneng apa, Pak? Nek pancen bapak kuwi duwe pepinginan, bapak ngendika karo anak-anak, bapak ki wis sepuh, tur anak-anak wis mentas kabeh. Sing jeneng wong urip ki Cakra Manggilingan. Jaman aku isih cilik, Gareng isih cilik, Bagong isih cilik, biyen tok tetah, tok dulang, tok turuti apa penjaluke anak. Lah saiki nek anak wis mentas kuwi, nek wong tuwa wis tuwa, kuwi dadi tanggungane anak. Penjaluke wong tuwa kuwi dadi tanggungane, tanggung jawabe anak-anak. Mula nek bapak duwe penjaluk, ngendika aja meneng wae kaya ngono kuwi. Kula matur ngoten niku. Iya, Petruk. Ah. Bareng kula matur ngoten niku, bapak terus krekel-krekel. Sikile gelem mandhap saking lincak. Terus gelem nyawang kula kali Gareng kali Bagong. Terus bapak paring pangandikan. Petruk, Gareng lan kowe Bagong, kowe aja wedi, kowe aja bingung. Aku ngene iki aku ora gagas uripmu, aku ngene iki ora gagas uripku. Aku kaya ngene iki ora gagas marang kahananku dhewe. Ning aku kaya ngene iki aku gagas marang kewajiban sing tak sandhang. Kewajibanku mbiyen nalika aku ditarik karo Kanjeng Rama Sanghyang Pukulun Bathara Tunggal, kepengin urip ning kayangan apa ning jagat. Aku pilih ning jagat, pilih dadi pamomong. Tumuli aku medhun ning jagat. Lan aku sinambiran pakaryan sing tak mong kuwi para-para satriya ing ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Satriya-satriya ing nengenake marang kautaman. Wiwit Ndara Palasara nganti tekan para Pandhawa kuwi pirang-pirang turunan sing tak dereke kok rasaku kaya matuk, rasaku kaya cocok lan gathuk lan suwe dhewe aku momong marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti celaprang. Nganti Pandhawa saiki duwe negara dhewe, ya kuwi negara Ngamarta. Kowe tak kandhani ya, Truk. Nuwun sewu lho, sinuwun kula nirokaken swantenipun bapak. Iya, Petruk, ora apa-apa. Kowe tak kandhani. Negara Ngamarta menika mbiyen didadi negara ingkang panjang punjung pasir pawukir lho jinawi, gemah ripah karta tata Turaharja. Kawulane padha manunggal tetunggalan sengkut gumregut manunggal kebak karo kunal. Manunggalake tekad sebaya mukti sebaya mati njunjung marang derajating praja Ngamarta. Mula ora aneh nek Ngamarta mbiyen kondang kaluka. Negara ngendi-endi kepengin kaya negara Ngamarta. Nggih, Pak. Ning saiki kok wis beda, Truk. Wonten niku. Saiki Ngamarta kok wis beda. Ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha bentak sirah, ngendi-endi padha golek menange dhewe, luwe-luwe saiki uripe kawula Ngamarta ora tentrem. Kulit urip marang ora tentrem mergo akeh para kawula ingkang padha nerak marang pernatan hukum negara Ngamarta, nggudel bingung nungsang puyang, numbuh bentuk sakarepe dhewe.
Wekasan mentolo karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparo wakon kasembatan kang ginayuh. Lah, kanan sing kaya ngene iki yen tak sebut ngamarta iki saiki krisis moral. Ngoten niku Bapak. Bapakmu ngerti moral. Ngertos niku arep apa piyai ra sekolah ning mergo srawung dadi pinter kok. Tumrap kula niku pinter niku ora mergo saka sekolah. Srawung niku nek jembar srawunge ora beda-bedake niku ya dadi jalaran pinter. Mergo nglumpukke ngelmu saka kanca rawange niku ngoten. Iya Petruk nggih. Lah terus kersane Bapak aku arep dandan-dandan negara Ngamarta. Mergo sawangan apa ora gawe perih hati papan-papan pamulangan papan-papan panembah ora padha diparani sing diparani papan-papan maksiat. Mung perkara bab sepele wae wekasan mentolo ngilangi karo nyawa kancane nyawani sedulure. Wah, kaya ngene iki nek diteruske Ngamarta kuwi ora bakal suwe, Tru. Ngamarta kita itu ngamung sak uruping damar, sak umuring jagung, nek ora didandani mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah, mula aku pengen duwe gagasan bangun kayangan. Kaget kula. Bapak niku wong sekeng wong ora duwe, bapak niku wong melarat. Bapak niku nuwun sewu, napa-napa sing nyukupi anak-anak kok arep bangun kayangan. Terus bapak paring pangandikan kusit lho. Sadurunge kowe kaget, aku bangun kayangan ku ora papan sing magrong-magrong dumadi saka kencana mutiara jamrut hergeni ora. Ning bangun kayangan ki mung sanepa, sanepaning tembung. Mergo kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan. Kebak kamanunggalan layem lan tentrem, ora ana rasa memungsuhan ki urip eneng kayangan. Mula aku pengin dadekake negara Ngamarta ki kawulane mbane urip ana ing kayangan. Mula aku pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Wonten niku. Lah terus kula matur, lah terus kersane Bapak pripun? Syarate kowe tak kongkon. Teng pundi, Pak? Suwana ndara-ndaramu Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Mergo ngene to. Kawula ki ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ki ora butuh diwenehi brana picis. Ning kawula ki butuh dicedhaki rasane karo para pangarepe. Nek pangarepe ki kerep mudhun dadi siji karo para kawula, mriksani sengkut gumreguting para kawula nggone bangun negara, bangun praja, bangun desa. Kuwi dadake rasa gumregahing para kawula mergo digatekake karo pangarepe. Mila sinuwun kula aturi tedhak wonten ing Karang Pradesan. Mresani para kawula nggenipun sami sengkut gumregut bangun negari Ngamarta supados gumregah raosipun para kawula nek perlu ditanting. Ngoten. Rasane ditanting. Kawulane mriku rasane ditanting, kowe kurang apa, kowe butuh apa lan sing tok karepke piye. Niku mengke bakal metu kabeh panjaluk ing para kawula. Ora kok mung ditampung. Neng dilaksanakan tegese diwujudi ngoten. Iya Petruk nggih. Mula sowan kula sami Prabu Darma Kusuma menika sampun ngantos panjenengan menika dumeh dados nalindra. Kula nuwun sewu lho, kula mboten nyacap, kula mboten. Namung kula menika dapur kawula. Kula menika dapur kawula. Kula ngemutaken dhateng panjenengan. Sak sampunipun dados nalindra menika sampun ngantos supe dhateng para kawula mergi sesebatan Sang Prabu menika miturut basa kawikina menika tegesipun pelayan utawi pembantu. Tegesipun bantu dhateng masyarakat, bantu dhateng para kawula. Panjenengan kudu cedhak karo para kawula. Ngelingi panjenengan nggah dampar menika amargi sumantenipun para kawula. Aja mung para-para nalendra sak pepadane sing disrawungi. Cembenengan dume dadi nalendra terus srawunge karo Ratu Ndarawati, nalendra Mandura, mos srawung karo para kawula. Ngoten niku mboten sae. Menika ngicali kapitadosanipun para kawula. Mila monggo kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miang jimat lima sada, mujudaken negari kang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petruk nggih. Rampung, Gong. Terus sumene ora ana. Hah? Ora ana sumene. Nek cara ngene dhewe kae bar pidhato terus sumene, Tru. Sumene pisanan sop. Wah. Kok sop dengkulmu mlocot kuwi ora padake nang resepsi. Iki nang kratone sop. Sop sepatu gelem apa? Sol. Sol sepatu apa sop sepatu ora? Wis kari ngenteni, Petruk dalem.
Pandhawa kuwi 5. Nggih. Aku tak nari karo adi-adiku ya Petro. Oh monggo menika langkung prayogi. Werkudara. Iye. Penemumu piye bab ature Petro? Kuwi becik lan apik. Petro. Nun. Yen bapakmu arep bangun kayangan, yen perlu probiyo aja metu saka bapakmu. Jodi pati mbok tahu bandane ora bakal wegah. Waton kasembadan penjang kamu. Alhamdulillah. Proposal 1 masuk. Pono kawan Petruk njupuk saka maduku ora arwa bakal wegah Petruk. Matur sembah nuwun Koko Prabu. Monggo bidal dateng Karang Kadempel. Petruk yen perlu kasatrianku digadekke dhisik ora apa-apa. Waton kelakon penjang kamu. Lah piye, Gong? Truk, kok nang tekan omah omong bapak ya? Omong bapak piye? Aku bendahara. Kowe iki anggere ana danane nglumpuk kok mung arep dadi bendahara wae. Sing jujur anake bapak iki mung aku. Ora ana sing ora jujur. Oh, aku wae aku nyekel dit iki setiti kok. Ya syukur. Paling pol tak play. Sinondorwati kok nyuwun ngambil pustaka jam 5 sore dene kok kangge menapa? Bakal kanggo srana waliyaning praja Ndarawati krana Ndarawati ketaman pegebluk. Mula kowe ngerti dhewe. Pranatan negara Ngamarta sing dhisik didhisikake, sing tiba mburi kudu tiba mburi, ora kena dumeh ana apa-apa. Sing mburi didhisikake mengko ndak ora prayoga Petro. Wo, la wis. Gong, ayo mulai. Mulai piye? Ha iki ora sukses. Arepa didukung Ndara Werkudara, Ndara Janaka sarujuk Ndara Klasewa Nayogyani. Ning jebul soane awake dhewe kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Terus Sinuwun Ndarawati ngopo rawuh mrene? Negarane ketaman pegebluk. Ha terus nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada. Iku ngopo? Kok nguyak wae to? Iki pertanyaan Wang Sulana. Iya. Dinggo tumbal negara Ndarawati. Kok ditumbali mergane ketaman pegebluk? Kawulane iki ngrekoso uripe, isane waliyane Rama Temajati nek ditumbali pustaka Jamus Klima Sada, paham? Maturan, Truk. Kok matur piye? Kanan iki terasa ganjil, Truk. Kok ganjil? Iso matur ora we? Ora. Mundur. Kowe arep matur? Heeh. Ora gawe masalah lho. Wis ta, mundur ah. Kowe iki mung iso omong ning ora iso golek solusi terbaik. Mundur ne. Heeh. Kok teles to, Gong? Katokku teles e. Mboyo ganti ora. Aku sing matur. Yo, ora gawe masalah. Ora, rasa kuwatir. Namen gede? Yo. Ponokawan Bagong. Nun nggih. Arep ngopo ponokawan? Ajeng menyiliki kidik. Apa, Tru? Menyiliki diki. Kaya keru e. Ajeng mini silikit iki. Anu, apa? Niti preksa pangandika panjenengan. Bab sing ngendi? Dari wau ngendikanipun sinten para Prabu Ndarawati rawuh mriki mergi negarane ketaman pegebluk. Iya, Bagong. Terus nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada. Selanjutnya Koko Prabu rawuh kepengin nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada kinarya nambak rengkaning praja. Kowe arep ngopo? Mangga riyen. Nun samu nggih sinuwun. Sing jeneng pegebluk menika dipun dawahaken dening dewa kagem papan ingkang titahipun sampun boten purun eling, sampun boten purun manembah. Dikandani ape-ape wis ora gelem anane teng mriku niku tumindake ming sarwa maksiat. Molimo dilakoni wonten papan mriku. Mula Gusti paring pegeblok dateng papan niku merga menungsane wis ora iso dikandani. Niku ingkang disebut pegeblok. Iya. Lah saniki kula tak nyuwun pirsa. Sinuwun Ndarawati paring dawuh nek negarane ketaman pegeblok. Upama ana pegeblok lho, upama niku sing ketaman negara Ngastina. Merga Ngastina niku nalendrane jahat sak kawulane. Iya. Ning Ngastina sing ratune Angkara Murka kok tenang-tenang saja. Malah Ndarawati nuwun sewu. Ndarawati niku pepethingane negari. Apa ta sebabe
kula matur pepethinganing praja amargi Darawati niku sing lenggah ora ratu biasa. Ning ratu luar biasa. Apa ta sebabe disebut ratu luar biasa? Mergi Sinuhun Darawati menika ketitisan Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang apa tra? Aduh ya kowe. Areng kabagyan dateng titahipun. Lah saniki kula tak takon. Ngastina sing dadi ratu wonge jahat ora ketaman pegeblok. Kok Darawati sing nalindrane ketitisan dewa kok ketaman pegeblok nika nuwun sewu. Perlu dicek dulu. Ampun ngantos sampean mengke keblithok. Ampun ngantos sampean mengke keblithok. Mergo saniki ngancan sinuwun. Nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki. Ning atine menungsa sapa sing ngerti? Runtang-runtung saben dina, ning mentala nusuk saka mburi niku pirang-pirang. Mula saniki ampun nganti gegabah. Ampun nganti sembrono. Arepa panjenengan nganggep menika ing neraka, pendak dina kumpul kalian para Pandhawa. Ning sinten ngerti? Ngoten. Atine menungsa niku nek Gusti ngeparengake diwalik, saka apik dadi elek, saka elek dadi apik. Niku mung kantun ngedhepke paningale tok. Cek ngoten niku wis malih atine Sinuwun Darawati. Menika ingkang sepisan. Iya, Bagong. Ngambang pindho. Padha seru, Gong. Melih. Tanggo bengok-bengok lara ya weneng kok. Ayo mau didhawuhi ora gelem kowe. Oh, wis ora apa-apa. Kuat-kuat kek. Heeh. Ingkang angka lara. Sakniki niku akeh sulapan. Sakniki niku akeh wong apus-apus. Sandangan Kresna niku teng pundi-pundi saniki nyewake mergo saniki akeh reok. Nuwun sewu, ampun gampang percaya. Mula Nalendra lenggah siniwaka menika aja nggunake netra lair tok, ning netra batin digunake supaya aja gampang diapusi. Lah nek iki Sinuwun Darawati sing palsu, nuwun sewu, pustaka Jamus Klima Sada iso digawa dening Sinuwun Darawati, monggo jebule nika panjalmaning mungsuh. Kula nuwun sewu, terus sampeyan kelangan pustaka Jamus Klima Sada. Pusaka Jamus Klima Sada menika mboten namung pusakanipun para Pandhawa, ning nika pusakanipun para kawula sak negari Kamarta. Nek nganti kelangan pustaka Jamus Klima Sada sing rekoso dudu sampeyan, ning kawula ugi ngrekoso. Ata tro? Heeh. Menika leres lho kula sing ngomong nggih. Mula kudu kedah ngatos-atos. Adan ning nek sampean rawuh tarang karang kedempel niku pusaka ora pisah karo para Pandhawa. Pusaka dadi siji karo para Pandhawa. Pusaka aman, Pandhawa ya aman. Ning sedaya gumantung dhateng panjenengan. Ajeng mangparinge Sinuwun Darawati ya kena, ajeng mangparinge Petruk kali Bagong ya ora apa-apa. Niku purbawasa wonten Asta Paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Dasamuka. Purabaya. Gong, hei. Darma Darma Kusuma. Ngoten. Kula satri menggalih. Mboten pripun-pripun lho niki. Niki ping mengemotaken. Nek nganti niki wong liya telik Mangendra Jala mungsuh ingkang marajal saka sela-selane garu. Sapa sing ajeng cilaka Sinuwun Satri menggalih? Maning jajalanan sukertaning bawana iblis larat. Alah dalah. Lah kok dadi Bagong ucape ndrewili kaya grojokan, nyerwete kaya bete semono mbok patogalan. Wah, langap-langap. Ucape nang ngarepe Kyai Prabu Darma Kusuma ngina karo Kyai Prabu Darawati. Parat. Tru, gentenan, Tru. Gentenan piye? Wong kowe sing muni-muni kowe sing kudu wani nanggung perkarane. Wah, cilaka iki, asem iki. Waduh. Hei, senengane ora gagas kok. Neng kene neng sapa iki ora gagas. Kowe ket mau tak bandemi krikil iki mergo aku arep ngandani nek neng kene ono Sinuwun Mandura. Ora gedhe. Sono nek bandem aku iki bataku. Iya. Aja meng krikil. Wah, wow, cilaka iki, Bagong. Nun. Kowe muni apa mau? Sing pundi oke. Okay. Kowe mau ngurman piye?
Angge, saking ngarep tekan buri niki wae akeh banget lek kula omongke. Sing dikersake sing pundi? Kowe mau nguman-nguman karo ya Prabu Durawati ya. Kowe ngono-ngoneke ya Prabu Kresna. Kowe nguman-nguman karo ya Prabu Durawati. Kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Kresna meneh ora tu Durawati. Karo aku sambunge apa? Lho, pon ijab napa? Ndut. Jengengesan. Tak kira nek si ijab e, ajare pertanyaane sambunge apa? Nek sambung Tresna, ya. Gong ora cengengesan kuwi di glandang nenggala modar kowe. Ya kene Satra aku iki nadinesane wong ora iso wangsulan e. Lho. Ngene to? Ngene to diwangsuli kowe iki mau tak wangi saiki aku diwangi genti. Ambo diwangsuli wong sing gawe masalah kowe kok. Aku senengane meng gawe masalah. Ning ngrampungi ra iso. Aku gawe masalah, senenge. Ndak sepi kahanane. Aku iki nek ora tak gawe masalah iki, gawe Satra. Ya. Tenang wae, Gong. Eneng aku tak wangsulan. Lho iki Petro sing maju ya. Kula sing mburi kok. Wis gak masalah. Ya aku sing alon-alon. Nuwun sewu. Kula sing nyunaken pangapunten adhi kula Bagong sinu. Bagong niku lare ndugal kewarisan. Sak omong-omong ngene niku nek perlu ora usah digagas. Mergo omongane Bagong niku nek digagas marahi mangkel, marahi nesu pun boten usah dipenggalih. Yen lumrah ora bakal tak gagas. Semisan pindho, Bagong rasane mengki Prabu Durawati ora bakal tak gagas ning bareng ganeping ping pira bola-bali ngunake Prabu Durawati. Kuwi dadi murkane Ngoto Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trimo yen tuan diku Durawati diunae-unae karo Bagong. Nggih, kula sing nyuwunke pangapura. Ora ana pangapura kanggo Bagong. Gong. Terserah ning rembug kono. Ah wis pet-petane, Tru. Ah ngopo mergane? Ah iki kok dadi masalah ora rampung-rampung. Kowe njupuk nyuwun ngapura dhewe. Gah, lho. Aku wis njupuk nyuwun ngapura mbok menawa ayem. Wis ayem ora ayem. Wis ngunake aku wong edan. Mau aku teko dunake ra tata krama. Ha iki terus piye? Wis wanani wae. Wanani dengkulmu mlocot kuwi. Sing arep wani Rusinun Mandura sapa? Ha kowe kowe. Aku ra wani kok. Ayo wis ayo mulai. Iki piye to kok ngawe? Wah, nek ra wani alah dene, Truk. Wanani. Nek Gusti Prabu Prabu Baladewa muntap, aku sing nandangi sisan gawe ngarep kene. Kene aku ndak tak kokian omong. Nek wani ge wani kene. Lah sembodo. Engko nek dikongkon bapak aku pimpinane lho, Gong. Kowe mburi ra sampe melu-melu. Saiki ndi? Sapa sing iso wangsulan? Meng aku. Piye karepe, Mas? Lho. Karepe piye? Lho, sermu e piye? Aku takon karo kowe kok. Karepmu piye? Kowe wani karo Yai Prabu Durawati? Mboten. Lah kok kowe ngunek-uneke? Kula ora ngunek-uneke, meng ngrasani. Ngrasani kok ana wonge. Ha salahe nang kene. Ambok lunga sik ora masalah. Wah, Bagong kowe aja kusak kepenamu dhewe langsung karo Baladewa. Kowe aja kusak kepenamu dhewe langsung karo Baladewa. Saiki ngene wae. Pripun? Aja nganti dadi pasulayan, nggih. Kowe bali. Bali piye? Bali yo. Wis ora ana ojek. Iki adoh iki nggone iki. Kowe bali yo. Terus nek bali kondo karo bapakmu. Bapak kula Semar. Ha. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gitoke. Bapakmu kon nyawang karo cengle. Bapakmu ki mengkere gedhi bal 27 wong elek kelok mripat. Mong batur karo bangun kayangan ki. Bapakmu ki sing gablek apa aku tak takon. Gong, gong. Ngapa? Kowe ngapa ya mentadeng barang ki? Kowe nek ora wani rasa cerewet. Bapak lho truk iki. Iki sing dunekke bapak. Bapak kita sembah. Bapak loro tak presake. Tak tirai tak gawake intip. Men bapak iki aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-unekke. Ora semangkean kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jeneng Baladewa kok ora gelem dundang bol, kon ngundang ambeyen. Wes.
aku kurang ajar tenan. Wis menang tro, ora wani metu sana. Ana metu sana aku tak metu keri. Aku nek semarem tak metu. Saedan ora. Ngene Mas, kowe aja suwi-suwi karo bapak. Kowe ngunake bapak wong kene gedhi bar 27 wong arek nyolong mripat. Bapakku mung batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe. Bapak kena disawang lahir pancen kere. Pancen gedhi bar 27 wong arek nyolong mripat. Ning batin bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanto. Salah. Salah, ha? Ismaya. Ismaya apa Ismanto? Ismaya. Kowe ning KTP ki Ismanto. Kuwi sing salah sing nyatet KTP. Ora positif kuwi takonane Seman. Hae Sang Hyang Ismaya, Ismaya to? Ismaya. Hae kangane Bathara Guru bol. Kowe iki nek piknik pol-pole arep nganggo derajat pangkat, arep kowe pol-pole nganggo kaya ngono kuwi. Kowe iki nganggo mekuta, nganggo sandangan sarwa apik pol kowe nek piknik ming nang mall, ya ta. Aku nek piknik iki pendak minggu nang kayangan. Aku nangane omku. Lho. Om sapa? Om guru. Wong kaya adine bapak. Kowe aja ngece karo bapak ditonton saka batin kaya ngono. Saiki aku tak takon karo kowe, Mas. Tak takon karo kowe. Kok dadi kowe kok sewenang-wenang karo aku ki? Maksudmu piye to? Kok kowe sewenang-wenang karo Bagong, ha? Bareng kowe saiki wis sistol ketekan kentukan derajat pangkat, kowe karo wong kawula cilik kene iki ngidak-idak sampe nakmu dhewe. Mbok kowe eling, kowe mbiyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Kowe sapa ning omahku, Bagong? Kowe ngentoke swara 40. Kene iki tak gawe toilet. Saiki kelakon apa? Ora, sebrene aku ya ming mancek watu. Karo kena banyu sithik-sithik kae. Nyes, nyes, nyes. Jijik kok ora. Aku ming nage bola dewa. Kene iki tak cor, kene iki tak aspal. Wah, kowe iki arep magang. Janjimu muluk kaya dara kekalangan. Ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane. Tur kowe aja ngece karo kawula kaya ngene iki. Dume sampean duwe derajat pangkat, dume sampean duwe kelungguhan, kowe ngece karo para kawula kaya Bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam, tak nglumpukke kawula, kowe tak demo jengkelang kowe bol. Angkon iki. Ngamarta iki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Demokrasi nang kene iki. Kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat. Sinuwun darmaku semua mula tak jak salaman, kuwi ora nesu mergo dhek ngerti aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia. Mergo dhek tukang ngomong aku, dhek sing ngayomi aku, dhek sing nesui karo aku. Aku juragane. Ah, ora ketap-ketip kowe. Kowe ngejak dialog mungsuh S2 ngrekoso kowe. S2. SD ora tau lulus kok. Pirang taun SD kon? 8 taun. SD nunggak ping pindho lho. Aku jepret gurune. Oh. Kurang ajar ayo gurune mureng-mureng. Ora seru. Minta tarik tik ngono ta. Pirang kurang ajar iki. SD kok wis wani jepret gurune. Diajari Semar ya mbiyen. Diajari Semar, diajari Semar ora. Ayo mawang sulan. Jane iki sampean ngejan apa? Wah, panus maning jajalan. Kowe saya ngira Maranata Mandru Prabu Baladewa. Saya ngias Maranata Mandru Prabu Baladewa wae to. Ayo, nang kene tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadhe dening Baladewa nang Baya Pustaka Jamus Mang Jimat Lonjo to. Piye kuwi le omong kuwi? Ayo coba bali dicele-cele bali dicele-cele to. Balon-alon waktune isih sak jam kok. Isih semengi kok. Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadhe dening Baladewa? Wenang boyong Pustaka Jamus Mang Jimat Lonjo to. Tro? Aku ditantang itu. Wani ora? Jujur wae nek omongan wani aku. Nek gelut jujur wae. Ora wani. Ora wani kok dadak delangap-delangap ucape. Nek sampean
nantang karo aku. Oke, ora masalah. Semono go aku, Mas. Semono go aku. Kowe iso gawe Bali Bagong nek iso nglangkai kuandane Petro. Ayo, walaritan. Mungsuh wong cerdik. Wong edan Bagong. Tak kira nek wani tenan jebul kakangne sing didu. Men dak meng cetengok. Lah Petro niku napa-napa dikuasai. Wau disangoni Semar ya sing gawa Petro. Deke jajan ya kula meng turan. Malah tak patekke. Lah iya lah saiki karemu piye? Pokoke sinuwun ajeng marengake sinten kemawon monggo ning gandeng niki wis dadi gegeran kaya ngeten ngibarate kaya dene kriwikan dadi grojokan. Petro wis entuk mungsu jane sing kula incer dudu Prabu Baladewa. Sing mbok incer sapa? Petro niku kakang kula, Baladewa kakange Kresna. Kakang mungsu kakang, adi mungsu adi. Ha nah, itu baru jos. Agung, non, orang demek-demek arek gelut kok demek-demek. Lah nek kowe pancen wani karo aku ayo. Neng ndi papane wong neter kadigdayan? Lho, sampean krungu lho kula rasane. Lho, krungu wae wong cedhake kaya ngene kok. Oke. Wadake nyepeleke. Koko Prabu kuwi wong getapan, aku kuwi wong sareh. Aku ora tau iso nesu karo para panakawan. Ning iki kudu nesu. Iki wis gegeran kok. Lah terus Petro mungsu Prabu Baladewa, sampean kudu mungsu aku. Nek kowe mungsu aku ora imbang, ku aku ditambahi watu. Ora omongan karo kowe kok marahi mangkel to. Mangkel ning seneng to. Mbah. Ayo. Ada. Ayo to, nek guyu ki rasa larang-larang wong edan. Gene guyu. Nek kowe mungsu aku kowe kalah, sing kandha sapa? Hah? Loh, aku duwe pusaka. Oh iya ya. Senjata cakra tak tamani senjata cakra mati. Kowe sadurunge namani senjata cakra, Pak Buabet nganggo benda mati. Aku ora iso mati. Weh, sing ngomong sapa? Aku ki ora iso mati. Kok iso? Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma kuwi panguripane wong mati ning durung winanci. Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma dipateni ora iso mati. Oh iya, terus kowe tak tibani senjata cakra dies. Kulo mati. Iya, terus sampean nggawa Sekar to? Iya, aku duripke. Lho ora. Kok ora duripke? Lho, mungsu kok kon nguripke iki piye? Mungsu mati ya wis ora dadak rasa dadak diuripke. Wah, cilaka iki. Lah wis rasa perang. Lah piye sih ora? Ora wae, aku ora iso urip kok. Aku kira dungkul iki kembang kowe uripe angel. Arep wis diyoyo-yoyo ora gelem urip. Wis rasah wae. Malah rugi. Tiwas mungsuhe mempeng kene ora urip bae. Baul. Ora iso ngapa-ngapa pisan. Bagong aja edan, aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu sinuwun. Kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Arep menyang endi? Ngelekke Petro. Sinuwun Mandura menika juragan kula. Menika pepundhen kula niki wau jane tak kira gojek jebul tenanan. Kula nyuwun pamit kula tak medal Jawi. Ngelekke kalih Petro aja nganti wani karo Sinuwun Prabu Mandura. Iya iya Pet, Bagong aja kaya bocah cilik. Nggih matur sembahno. Sinuwun Darawati nyuwun pamuntun nggih ping gojek ora apa-apa Bagong. Aku ngerti watakmu nggih. Wis kena ndang metu. Nggih nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Darawati kudu nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati Bagong. Dara Janaka kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Dara Janaka kula Sedewa nyuwun pamit nggih, Den. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Aku bali sik ya, Mah. Matur-matur kamar. Nomor WA-mu isih sing iki to. Tasih. Engko tak ping. Iya. Ngoten mawon nggih sinuwun. Iya Bagong. Nggih. Soale Petro niku kandhan-kandharane angel tenan. Petro niku siji wonge gampang nesu.
Oh bener mbok luput mesti nesuhane iku lho kula sing marai ora jenak nek ngejak Petro nang ndi-ndi. Iki wae jenengan ge preso piyambak to karo Prabu Baladewa kok wani Petro ni ora jajal. Iya Bagong nggih. Mula nek mboten kula elekke ndak ora mendo. Iya. Mergo Petro niku sing diudeni mung siji. Sopo kula? Iya. Mbok nek tak kula kene, Tru, ora kaya ngono, mesti mandek. Iya Bagong nggih. Para iya. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Ndoro. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Ndoro ora pamit. Iya sing ati-ati, iya sing ati-ati, Bagong. Tenan lho, winyanane niku bojone ora ngerti apa-apa. Cucuk ember kali Petro. Nanti tak elekke ana apa, Petro, mbok ora anarkis. Niku nembe didelehke embere. Lah kaya ngono kuwi mengko entuk hukum saka Praja Ngamarta, Bagong. Lah nggih nek wonten sing ngono ngira malah kewirangan to. Iya. Pun nggih ngoten mawon meng ngabari kok niki wau. Iya. Ampun ngantos enten napa-napa. Iya, Bagong. Sareng bareng bareng. Piye, Den? Iya. Piye, Gus? Iya. Dara? Iya, iya. Piye, Den? Iya, Bagong, iya. Kapan kae? Kapan? Boten sida, Dik. Nggih, Dik. Tanggane tuku lemari es. Petro nesu. Lemarine dibuang jaba. Jare dikira ngiming-imingi. Wah, jan. Mbok kae Petro sapurane doyan iwak wedhus niku lho. Iya, mbok ya dipenging. Nganggo wong kula pengingane sing ngejak jajan kula ya. Oh. Lah ya wis. Atene kula ora madang nek menging. Iya ya nggih. Pun ngantar mamon sini pun. Iya ya sing hati-hati. Ana nggih? Iya ya sing hati-hati. Pun nggih? Iya sing hati-hati. Iya sing hati-hati. Mana? Iya sing hati-hati. Nganti jengkel kula niku karo Petro janjane. Ora janjane kuwi iki ngopo? Ora tanggap-tanggap. Wis dipamiti bola-bali kok ora ana sing menehi blas. Mbok disawangi lho cangkeme nganti garing. Karo abdine kok Bagongnya 10 nggo tuku es ngono. Bagong non, Ratu Siniwaka ora nggawa dhuwit. Waduh. Sampeyan yo ora? Ora. Walah, tipis kabeh. Ora duwe. Alah, ora ngomong. Bagong so tak paringi neng karang kadempel bae. Ma? Nun. Masa ora? Ontel, onten gangsal welas. Hah? Onten gangsal welas. Tak jubuhi 5,000 itu. Menggege arisan. Rasa melu, arisan ki gue ngopo lah. Gue naik sentok terus melaju. Rasa urunan, nek. Ampun. Wow. Wow. Rupane elek medit parang yo parang yo parang yo parang kedak dasmu wadan wadan we Patih Handaka Wana inggih kilurah wala kowe kale sebo ning jaba iki apa mriko kebak kowe nggodhe 300 ta kae apa member kae Patih kok jaluki dhuwit kae lho. Gadah kilurah. Kene tak silih. Nguduraken bincang menapa? Njaluk Kresna. Oh nggih. Ngestakaken dawuh. Wong edan batur kok kaya ngono kae kok ya uripe awet ngono lho. Lah wong ratu kok nek nganti krungu wong pirang-pirang ya isin ta Werkudara. Kresna kok utangan Ndaka Wana kuwi lho. Mongko sing njaluk Bagong ora urus kuwi. Wah, Bagong pancen kaya ngono kae. Iki tumenggung sapa iki? Kae malah isin jaluk tumenggung barang kae. Anu kula menika wis sak ngaturke jenengmu sapa? Kowe ngerti to aku sapa? Aku